Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Kemang Salman Group, selamat berjumpa kembali dengan kami. Dan mudah-mudahan para pemirsa semua selalu diberi kesehatan, diberi rahmat, taufik, hidayah oleh Allah SWT. Dan semoga selalu pemirsa semua dalam keadaan sehat walafiat dan semua usahanya diberkahi oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Nah, berikut ini akan kami sampaikan sebuah pengajian atau ceramah agama oleh Mumpuni Handayani. Nah, oleh Mumpuni Handayani. Maka oleh sebab itu pemirsa tidak lama lagi silakan ikutilah video kami berikut ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama 'ala 'ibadihi al-minata bima tafa'a 'anhum kaida saitan wa fannahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustada ingkang tansah kula hormati nuni jenggang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Hadirin selaku MWC Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula hormati nuning jenggang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sondirin ingkang tansah kula hormati nuning jenggang tansah kula ta'dimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Parsun ugi dumateng Bapak Kyai Sarmun. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Markun ugi Bapak Kyai Nada ingkang tansah kula hormati nuning jenggang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustadz wonten ing tlatah Dusun Depok Kali Tengah ingkang mboten waget dalem sebat asma karinipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Purwonegoro, wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek, Bapak itu ingkang hadir kanthi langsung beserta jajaran anggota dari sektor Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula hormati, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja wonten masa akhir jabatanipun panjenenganipun almarhum Bapak Lurah Suprianto bin Sumedi, kalau ingin nembe mawon kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Moga kula panjenengan sedaya pun sewuni ikhlas ing manah kangge hadiah Fatihah kangge almarhum Bapak Lurah Suprianto. Mudah-mudahan sedonipun wafat kanthi husnul khotimah, dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Lan mugi-mugi kangge panjenenganipun Ibu Sulistyo Rini selaku garwanipun almarhum Bapak Lurah Suprianto ingkang sakmenika saged nandang gerah.
Mudah-mudahan tangsa dipun paringi saraswi lujeng, dipun kuataken iman islamipun, kaparingan berkah yuswanipun, pun paringi ketabahan keluarginipun. Amin Allahumma. Dan boten ngirangi rasa hormat kepada Bapak PC Kepala Desa, Bapak Haji Buwono, ingkang ugi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati, beserta jajaran aparatur pemerintah Desa Kali Tengah, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing Kali Tengah, ugi dumateng Bapak Kepala Desa terpilih panjenenganipun Bapak Satimin selaku Kepala Desa terpilih. Mudah-mudahan kan, oh ya tepuk tangan enggak apa-apa ya, monggo-monggo. Mudah-mudahan sak jabatanipun almarhum Bapak Supriyanto ugi dipun lajengaken kalian Bapak PJ Kepala Desa Bapak Haji Buwono, lan sak lajengipun tanggal 30 April 2024 fa insyaallah badhe dipun lantik menika Bapak Satimin selaku lurah terpilih. Mudah-mudahan berkah pangkat nambahing manfaat lan nambahing maslahat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Nyai Umi Baroroh selaku Ketua Muslimat PAC Kecamatan Puronegara ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar Dusun Depok panjenenganipun Ibu Umiatun dan seluruh Muslimat Depok Kali Tengah, tepuk tangan dulu dong. Muslimat boten namung sekedar muslimat, tapi nikilah wanita-wanita berdikari. Mudah-mudahan sedaya muslimat rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Ranting Kali Tengah panjenenganipun Ibu Nyai Iin Indrayana, apa Indriani? Indriani, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotun Ulama Ranting Kali Tengah. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat nang Dotun Ulama, pimpinan fatayat nang Dotun Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, pemuda Pancasila ingkang kula banggaken, saking Kokam ugi ingkang tansah kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-remaja Masjid Musala Jamaah Maulid Sintudura ingkang kula banggaken. Wabil akhos dumateng sedaya kepanitiaan yang ikut berkontribusi pengajian pada malam hari ini, saking semangate banser pengajian teng Dusun Depok nganti banser pirambute nang wereng, saking semangate nderek ngamanaken pengajian malam hari ini, keluarga besar saking sound system mudah-mudahan uripe berkasing tentrem, lan sedaya panitia Agnia Dermawan donatur diparingi sehat panjang umur, umur sing manfaat sing barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan ingkang wonten nginggil tebing barangan, senajan gone ngaji nang petengan ngantuk ora kewenangan, walaupun ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setan rabak lantoyan dedemi teradulit malampir ora mampir nyiplat raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajian memang kau tuntas jari pak lurah jaluk diambung kim bulurah sing ngendi nyong ora ngerti nuraya kenang kene. Wabil akhos dumateng sedoyo warga masyarakat warga Depok Kali Tengah, alhamdulillah pengajian hari ini kulo niki nggone ceramah gacor mergo ternyata niki mike ya Allah pik banget kayak Blackpink aku rasane. Matur manuwun sanget niki marakna wasilah lantaraken gacor kula nglambene ngene ngomong. Mudah-mudahan samangke pengaosan dumugi akhiring purna, rawuh panjenengan sedaya wonten mriki nambahing manfaat masalah ugi barokah Allahumma. Para Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a.
Sak temene menungso niku adalah makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas dersula, diparingi udan yang dersula. Giliran diparingi udan bareng karo panas gone ngarani jar udan ketek ngilo. Sembarangan banget menungsa, padahal benter jawah panas kape nikmate Gusti. Wau saderenge maghrib empun jawah leres. Lebar sholat tarawih menembe mandek betul. Jujur mawon alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendhek udan. Nggone nggo ya jengenye. Ini ngomong temenanan. Sale wau pas kula mlebet mriki ujar kula mboten badhe mlebet lapangan dening mlebaring jurang nyong batinku. Sebelah kanan jurang, sebelah kiri alas. Langkah umah nyong batin kinyo nang kanan ngaji payu apa ora. Jebule teng lapangan bek mentelep nganti tekan nginggil barangan nyong isi batin umahe langka kok nang kene menungsane pirang-pirang. Nyong ki batin ki menungsa asli temenanan apa udu? Oh temenanan, nah anggere temenanan ki jenengan metune saka ngendi jajal? Sokang Bolongan. Lah sale niki mlebete teng alas, lah berarti niki kula ngaji karo wong alas. Lah niki mergo antuke nunggu ngajine lemprakan, wonten bapak-bapak lagi udut karo nunggone kula metu saka gledhegan. Bapake nyungkrungu nang mobil, bocah iki wong lanang. Jan. Nambar ngaji karo mumpuni ye udan ya Kang ya. Medalane penyek bosok barengan niki. Yang gak mau dana orang rampung ke ketara ke mesti ketua panitiane kelalin orang balana sempak kering payon. Padahal udan ora udan boten nonton urusane karo sempake panitia. Sebab udan niku wanazzalna minas samaa'i ma'an mubarokan, Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barok. Barokah. Soale ternyata warga masyarakat wonten ing kene tlatah Depok semangat ngontenaken pengajian niki ternyata muslimat NU luar biasa. Wong wadon bukan sembarang wong wadon tapi tiyang istri kang salihah. Tepuk tangan sepindah malih kangge muslimat kali tengah sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rejekine sing barokah. Amin Allahumma. Muslimat niku sinten, fatayat niku sinten? Kalau fatayat adalah perempuan NU berkisar umur antara 25 sampai 45 tahun. Niku namanya fatayat. Tak ulang. Fatayat niku seorang wanita NU umur antara sekitar selangkung nganti 45 tahun niku fatayat. Tapi nek muslimat adalah ibu rumah tangganya NU umur antara 45 sampai usia lansia nekonya namanya muslimat. Dajang gerana nang Depok ngkene wong wadon umur 49 tahun kok esih melu seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Jebule teng Depok mriki umur esih 27 tahun nganggo seragam muslimah. Kenapa? Karena ternyata niki muslimah tenggene kali tengah nembe dilantuk lantuk dadene lah dilantik umure nembe setahun betul. Lah bayangkan pak nembe setahun be mampu nanggap mumpuni keprok maning. Niki nembe setahun MWC NU Kecamatan Puranegara nunggu rong tahun setengah dereng saged nimbali mumpuni. Kalah kali muslimat kalah tengah maning lah. Gugupan keprok pek yang lepek darah soalnya. Berarti ibu-ibu muslimatin mboten namung sekedar cari meriah ngarah pengaleman niku mboten. Tapi ternyata kalau sudah jadi muslimat
panjenengan ngemban nama NU teng pundake panjenengan. Nek pancen wis seragame NU, jadilah ibu rumah tangga yang solehah, ibu rumah tangga yang berilmu, ibu rumah tangga yang bijaksana. Aja keprok disik jam ini kie. Soale buniku muslimat, buniku fatayat, wong wadon niku an-nisa'u imadul bilad, perempuan adalah cagaking negara. In saluhat saluhan bilad, nek wong wadone apik, keluargane kuat, negarane kuat, Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, nek wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane hancur, na'udzubillahi min. Semangat ya kudu semangat wong jenenge muslimat. Apa maning nangkene bakul tiwul? Muslimate niku malah rujak tomat, rokok cengkeh. Ibu-ibu muslimat ternyata gelange akeh. Nah. Dadi wong wadon muslimat, semangat silakan, tapi nek badhe mangkat tindak rutinan aja kelalen, sing lanang dimasak nadi. Disit aja mangkat rutinan ramane malah kon puasa. Mangkat rutinan ngumah urung siap, sipating blakrak, gombalan sepirang-pirang, wong lanang urung dijangana, yang ku wong lanang gebyak-gebyak na meja. Semangat muslimat harus, tapi tunjukkanlah dadi wong wedok yang memang tiang SD niku cerdas yang ngungkuli presiden, sibuknya ngungkuli insinyur, karena nopo jelengi ibu rumah tangga kawit isuk nganti isuk maning dina-dina isine pegawaian tok. Tekulang jangankan muslimat, ibu rumah tangga dimanapun kawit turun nganti turun maning dina-dina isine pegawaian. Aja gugup pentekan ngisor urung tak tok sing rekat-rekat tumangot peni bocah asa sampe grabang ngumbai paken bocah sekolah bareng kesel saya bimbang ini kon melumah nggih mboten. Wong wadon niku justru makhluk Tuhan sing sibuke luar biasa, kuate luar biasa. Kenapa kuat tuh rosa? Bayang naik berumah tangga gawa gas LPG kecil, dandani gendeng bocor pinter, menekit kelapa bisa, ramban kecil kesamber bledek besi urip. Hebat napa hebat mulane angger muslimate ibu rumah tanggane wis hebat, maka terbentuklah wong lanang sing pada soleh, wong lanang sing pada rajin ibadah. Wong bojone dhewe wis muslimatan malah sing lanang babar blas ora tau gelem sembahyang. Ana wong kene kowe? Ana wong kene kowe? Mangkat wonge. Sarunge warna apa ge? Ramadan yang melu puasa kuwi wong lanang. Puasa si puasa tapi jan blas ora gelem sembayang. Angger wong melu puasa tapi ora sembayang, ibarat nganggo ban tapi ora katrokan. Ana wong ngene kaya gue? Mangkat wonge. Sing kaya ngapa jajal bentuke? Bu. Wong wadone wis hebat-hebat, wong lanange kudu bener-bener bisa didik wong wadone ning ngapunten. Sepinter-pintere wong wadon ya ora pareng rendahna derajate wong lanang. Justru jenengan derek muslimatan kudu saged saling pengertian. Wong lanang metu ngomah tok wis ganteng jare Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi wong lanang metu ngomah nyambut gawe niku rijalun kamilun, ganteng berwibawa penuh dengan karisma. Karena napa? Gelem golet maisyah, kerja nyambut gawe nggo nafkahi keluarga. Metu ngomah tok ben ganteng. Dadi tukang ramban ganteng. Tukang duduki
Budin ganteng, ganteng. Tukang deres ganteng, ganteng. Walaupun suami ibu jadi tukang deres, tukang macul, tukang matun, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Tekulang. Suamine ibu muslimat, bone kudu dadi pedagang kuli bangunan, bakul es, bakul pentol, nanti tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, genembe diarani nista. Halo. Halo. Di Indonesia sudah dari zaman dulu pemilunya tidak wajar karena nyatane tenggene kali tengah esiana sing gelem nampani amplop serangan fajar. Ora sa surak-surak sing surak bemelu nampani kok ngomong. Nah, pemuda Pancasila semaur. Siapa sih njaluk? Njaluk be ora kan yang mau nampani. Masa suka teki nang tengah bulak ana rejeki kok ditolak. Saya sampaikan kepada jenengan, amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Kenapa duit setan? Ar-rosi wal murtasi finnar. Wong sing nyokok lan sing disogok, dua-duanya manggon nang neraka. Kurang kompak, tak ulang. Itu utuhnya sing ngomong. Nyomu nyampek natok niku hadis riwayat At-Tirmizi, Bu. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyokok lan sing disogok, dua-duanya manggon nang neraka. Bu. Jujur memang menyakitkan. Jere uli berbohong demi kebaikan uli, tapi ana aturane. Jare kitab Adzkarun Nawawi, boleh berbohong demi kebaikan tapi tiga aturannya. Pertama, berbohong di medan perang, nang agi musim perang diculik dadi tawanan, nek jujur membahayakan negaranya maka lebih baik ngapusi karo lawan supaya menyelamatkan bangsanya. Niku yang pertama. Yang kedua, berbohong demi kebaikan boleh, tapi dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang berseteru. Contoh, wingi tanggane nyong, pilihan presiden kok suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabowo. Dalam? Ya karep-karepku nyong sing nyekel mik kok. Kan belum ada yang dilantik. Kalau sudah ada yang dilantik lah kula sampaikan, wong niki tesi musim panas, ada beberapa pihak yang belum sepakat. Jadi saya sampaikan dengan bahasa inisial. Lanang wadon beda pilihan. Suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar. Tapi walaupun suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar, nyatane wingi sing wadon meteng maning. Iki cerita memang ngapusi, tapi boleh dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru. Dan yang ketiga, masih kitab Adzkarun Nawawi ingkang jelasaken, berbohong demi kebaikan boleh, suami ngapusi istrinya, istrinya ngapusi suami, tapi litahabub. Saya ulang, suami istri boleh saling ngapusi tapi dalam rangka litahabub, untuk meningkatkan himah ghirah rasa cinta. Contoh, sing wadon ireng banget anu dinan-dinan nang alas, saking irenge nganti pipine ngapal, tapi sang suami mesti manggil dengan bahasa yang romantis. Ya Humaira, wahai pipi yang kemerah-merahan. Padahal pipi dengan tingapal. Tapi karena ternyata litahabub, dalam rangka meningkatkan himah rasa cinta, suami istri boleh saling ngapusi, tapi kangge meningkatkan rasa cinta. Selain itu, ngapusi tetap dosane, dosa ngapusi, mboten nonton sing berpahala. Karena nembe niku mawon, engkang saged
ngapusi pikantuk boleh karena ternyata ngapusi demi kebaikan. Nggih monggo seneke diteraken sing wingking keduman senek mboten. Oh, mulane urunan. Ki sing arep bisane keduman senek kan urunan. Nang jenenganan ora urunan. Nyon ngapunten, nyon ngapunten. Kula makili muslimat lan Pak PJ kepala desa dan Pak lurah terpilih. Kalau muslimat kali tengah, lurah kok nganti gawe senek pitunge 250 setengah ya melas panitia karo lurah kudu adol bengkok disit. Dados nampa bengkok be urung kon nyapna senek pitunge 250. Dados sing wingking cek suara dulu yang belakang sana pojok kanan. Assalamualaikum. Pojok kiri assalamualaikum. Yang di atas lamuk sana halo. Iya, masih sadar? Subhanallah. Kula jane seneng malah ngaji teng kali tengah khususnya dusun Depok. Oh, Pak Kiai MBCNU Purwanegara ngendikaken niki adalah Purwanegara bagian sing paling inggil, leres. Pantesan wong wadone kene ahli ibadah, si lanang ya sugih-sugih. Sebulan manggon nang dhuwur dhewek wis perek lamuk. Dadi anger ndonga kan langsung tembus lamuk kowe. Wis monggo seneke diteraken kita kali maca selawat sesarengan. Shalawat Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil Quran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil Quran. Allahumma Bilhufran, Allahumma barik lana fi rajaba wa syawbana wa balighna ramadana ighfir lana dhunubana. Inilah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Inilah bulan puasa, kita lakukan walaupun lapar dan dahaga, itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana ighfir lana dhunubana. Jika telah sempurna sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Ya Ramadan, barik
Nabi Muhammad. Lo nempet diwedang teh penganti kelalen nyong ya Allah mater mbah nun sangat. Niki kenapa wedang teh kok keri tekane? Soalnya bau kabe tau dideleng kok beningan kabe wedangnya mumpuni kayak radiator terus diganti Pertamax turbo niki alhamdulillah. Pertawe langsung diparingi Pertamax turbo. Jane nyaman dan kuatir niki panggungnya mandan pating kerembut. Aman sih aman. Maksudnya niki karena pating kerembut, kalau kuatos niki wedangi rudino malah tumplek disik kan malah repot. Mas nyon bantuan raditi undurakan sekedik nggih. Kalau nyon bantuan niki kali sing paling gede dewek niki. Kepala suku niki kaya-kayane matur bandon sangat nggih digeser mawon. Lah nggih wonten jeruk barangan ana anggur kelengkeng apa ana mong ceramah karo ngunyah kan langka ya Bu ya. Nggih niki berarti niki dicawisaken nggih grup rebana kali moko simulau kepamba acara matur bandung sangat niki wedange sak warna-warnane Mas Sigit panitia sedaya Pak Ustaz alhamdulillah niki pun dipun paringi cawisan werni-werni sangat niki wedange benganti telu padahal kyaine siji niki sing ceramah tapi wedange telu niki panitia politik niki berarti anggere wedange akeh tuli ceramahe suwe kaya ibu mbok ndean. Matur manun sangat, niki anak grup rebananya juga semangat. Niki grup rebana dari mana? Dari? Kuta? Kuta Wuluh. Itu masih Indonesia. Iya. Niki karena semangat kulo sawer rumin monggo Mas. Nggih, sami-sami. Giliran nampani sawereng dan nampani banter. Ya pinter muni ngomong ora serepot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawir santri, Pak Kiai, Pak Kapolsek, kenapa kok nyawir santri? Karena ketimbang nyawir biduan kan, mending nyawir santri. Lah enggak, mulanya mikir kalau dalam negeri kayak biduan yang rasanya ya. Disawir jamaah gerbana, rasanya tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'. Amin, Allahumma. Lanjut. Terus. Sampai jam pinten? Ya sing manusiawi. Dume mampu bayar ya jasa kepenake dewek. Lawa minggah setengah 10. Makin mandap jam 3 subuh. Pas lagi sahur. Ya Allah. Munggah setengah 10 mudune jam 3 subuh. Berarti ngajine 5 jam setengah. Jebule wong kali tengah gragas-gragas. Pengajian nggone 5 jam setengah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Lanjut nggih. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan disogok dua-duanya manggon nang neraka. Jujur memang menyakitkan jenengan ireng tundang teng gudeng mesti mangkel. Jenengan lemu tundang mbrot gembrot unek rasane weteng. Ngapa maning tundang sumpel bom. Oh kepingin mata kuatu rasane nyong merongos dudang ngos merongos pingin napluk nyong jujur itu menyakitkan maka saya sampaikan kepada jenengan maaf duit serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Kenapa duit setan? Karena duit suap alias duit sogokan. Kenapa amplop serangan fajar termasuk duit suap atau duit sogokan? Contohnya ten jenengan pun mantep milih si A nanti sholat istikharah karena saking mantepnya dengan visi misinya si calon A tapi ternyata wis mantep milih A tiba-tiba B maringi duit serangan fajar akhirnya si mon arep milih A gara-gara amplop uranmu gede-gede seketewu jenengan dadi milih B niku jenenge duit suap alias duit set. Duit set luwi mung ditantani amplope ora dicoblos wonge ora mung duit setan tapi duit ib. Nah niku pinter jenengan mawin dadak ado-ado ngundang mumpuni temen. Nah niki muslimat tak takoni tengah jeng. Assalamualaikum.
Bu, berarti duit serangan fajar sogokan nopo sanes? Lanyong direwangi kayak gue kader ngucap sogokan, kok gue pelit, ulang. Duit serangan fajar sogokan nopo sanes? Suap nopo sanes? Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa nopo mboten? Mboten. Lah kan ar-rosi wal murtasi finar, sing nyogok lan disogok ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Kemburi sing padha cuma ngadeg wong lanang karo udud karo sedhakep ngomong nggih. Wis kadung go tuku sate. Ngapurane Kang Sarmin. Oh Sarkum untuk Sarmin. Ngapurane Kang Sarkum. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Tahu tegesan? Tahu. Puntung rokok. Cara mriki? Sami. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot gesan mesti ana bekase. Jere kepingin di anak soleh-soleha, kepingin di anak sing bekti karo wong tua, diperhatikan rezekine disit. Putrane ngaji nang pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi gone modali putra-putri sekolah, modali putra-putri ngaji, kudu sekang rezeki sing bersih. Walaupun putra-putri ngaji nang pesantren, tapi wong tuane gone biayani sekang mindai patoke tanggane. Ora mungkin dadek napa cacing soleh solehah. Sebab napa rezekine pun kotor. In ahsantum li anfusikum, wong nandur apik yang mesti bakal panen sing ap. Wong nandur niku bakal ngunduh, nandur bakal nandur apik ya panene. Nah kae kuwi nyung direwangi dadi nganti jam 3. Long. Nandur apik ya panene a. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Mesti nandur apik be seprandene. Kelalen, kene ana bahasa seprandene apa ora? Onten. Ya lo senenge nyong ngaji karo wong ngapak niki ya Allah. Lawas banget nyong ora nganggo basa ngapak, Bu. Lah enggane diundang ngaji nang Jogja, nang Jawa Timur, nang Solo karang anyar. Kan basane halus-halus, bukan nyong isin karo basane nyong-nyong ceramah nang kan ora nganggo basa ngapak. Nyong isin niku mboten. Tapi jebule wong ngapak ceramah nang daerah wetan nggon bandrek. Kok ceramah ngapak iki ditinggal bubar nyong. Ora nyambung. Ora nyambung. Lah nek kula mangkene kita kon tegesan cara mriki napa kembar. Lah seprandene nang kene ana ya. Kula pernah ceramah dangu banget teng daerah wetan, sekali ngaji nang Cilacap nang tanggane dek nyong geget nganti kemekelan kepingkel-pingkel. Ora kepingkel-pingkel kepriwe nyong lagi ceramah kayak iki bab sedekah. Wong wadon niku ana disedekahi wajib oleh suaminya. Bagi suami yang yasir, napa niku yasir, wong lanang sing sugih niku wajib memberikan sedekah kepada istrinya berupa nukokna klambi. Syukur berbentuk klambi. Ora ya awe duit niku di luar nawako. Dadi awe duit ge mangan nah, nggo tuku klambi seragam muslimat. Niku namanya sedekah wajib. Tapi nek wong lanang sing yasir, sing sugih minimal setahun ping pindho. Wong lanang sing pas-pasan maksimal setahun sepisan. Lah nyong terus takon kowe karo wong wadon lebeng nyong wektu agi ceramah nang lebeng. Nyong takon karo wadon lebeng, lebenge lebeng kesugihan Cilacap, Bu. Wong wadon kene pernah ditukokna klambi langsung nang bojone apa ora? Lah kok wong wadon kana jawab, "Lah, ngaing." Urung mesti nang kene ana basa ngaing. Onten. Lah wong wadon kana semlolo. Ngaing. Lawas banget ora krungu basa ngaing.
krungumane nang lebeng kesugihan, ngaeng niku jane artine boro-boro. Tapi boro-boro niku taraf esi umum. Ngaeng niku ono saking ora ngandele, ola. Ngaeng kuwi saking ora ngandele kowe. Bu. Wong nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen ap. Wong sing lagi nandur apik be seprandene. Seprandene niku artine lagi sing nandur apik be kadang-kadang panene agak ora apik. Sing keserang mereng, dipangan tikus, diserang manuk, dipangani codot, dipangan ular. Lagi sing nandur apik be seprandene kok. Malah sengaja nandur elek jerene lengah ya lengah, banyu ya banyu. Lengah kali banyu nduwe sifat sami niku, pada-pada cairnya. Tapi walaupun lengah karo banyu pada-pada cair, nek dikumpula mesti kalis. Mesti kalis. Karena lengah kali banyu bisa kumpul, tapi ora mungkin campur. Kula ulang. Lengah kali banyu bisa kembul, tapi ora mungkin campur. Anak-anak kita begitu. Ibune muslimat, bapake petani. Walaupun bapake petani, ibune dina-dina ngrawun timbul. Tapi karena rezekine bersih, niku pondasi kuat niku. Karena pun dipari rezeki bersih, halal tur thayyib, mbok anak kita merantau nang kana kembulane karo tukang mabok, ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Sebab napa banyu ya banyu, lengah ya lengah, bisa kumpul nanging ora mungkin campur. Anak kita karena pondasine dasare rezekine bersih, bukan ketemu karo wong tukang mabok, ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok sebab pondasine kuat. Mulane senajan jenengan ta mriki dina-dina nandur puding, nandur jagung, rasa cilik ngati. Walaupun wong pelosok, NU BNU anyaran. Ya Allah, pegelinu nembe ramban, ya Allah, wong NU anyaran. Senajan NU nang kene nembe dilantik wingi-wingi dereng dangu, nembe terbentuk muslimat fatayate biduru ngonten, jenengan sing percaya diri, nandur pudin bisa ngundang mumpuni. Tepuk tangan disit dong. Nanti ndeledek itu. Alise nyong. Merga keringetan celakin blobor. Serapa alhamdulillah. Mboten napa-napa niki asene ase alami, Bu. Mulang ya asene niki malah tegangane dhuwur banget ya Allah. Iki jebule nang kana gunung bukan kae? Yo Allah. Temenan ki nyong aja karo ngalas temenan ki nyong ya. An niki ngajine sampai jam 3 subuh kan? Ya tak kontok nyong genahna karo sampean. Urung cerita bab puasa magene, urung cerita bab wong wadon bareng ki. Mulane kan ngaji arep nganti jam 3 subuh niki kula mbok nganti kesupen dititipi amanah saking panitia. Amanahnya begini, ngapunten menjing for kompinsam. Mbah Yai, Pak Lurah, Sedoyo, Pak PC, Pak Lurah terpilih, lo badhe nyampaikan titipan amanah dari panitia. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok meringgani teman ya? Kabar baiknya kami muslimat sebenarnya menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah 2 tahun setengah. Kami tanggane nyong meteng, babaran nanti meteng maning. Meteng, babaran nanti meteng maning. Ya memper wong 2 tahun setengah. Sudah berulang kali datang ke rumah Mbak Mumpuni minta jadwal, ternyata belum terrealisasi. Dan ternyata kami tidak putus asa. 15 hari yang lalu kami datang dengan keadaan tidak tahu jadwal, hanya ngikut saja. Ternyata dikasih jadwal tahun 2025. Kami tidak ganti, akhirnya ada jadwal yang geser, minta pas acaranya di cancel, masuklah kami ke dalam apa ya? Masuklah kami jadwal ke dalam bulan Ramadan. Jebule niki persiapane mung 15 dina, guys. Tepuk tangan maning. Pantesan niki ya lalwaten besorane pating slaing.
15 dina Dewi Sartike luar biasa lah pamani nganti pulang tahun ke depan insyaallah NU tambah ngrembaka tengene kali tengah. Amin Allahumma. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi ki basa planet ngendi ki merewangi pembangunan rencana gedung TPQ Ma'arif 1. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Iya Allah, ki tulisane kados niku. Cuma kebablasan gone maca. Ngapunten ingkang kathah, sasi Ramadan iki panjenengan mesti biayane sak pirang-pirang. Persiapan buka, bocah jajan, ngabuburit sak wernane jenengan antuke persiapan Ramadan. Tapi rawuh ta mriki sepindah panjalan silaturahim, kapingkalipun badhe dipun suwuni lan dipun ajak kangge sedekah. Kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu? Temenanan? Tapi kados niki antuke sedekah panjenengan jangan memaksakan kehendak. Tapi nderek Kanjeng Nabi mastatotum. Saya ulang, mastatotum sedekah niku sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Ingatase tukang nandur budin awe 10.000 wis banter banget kuwe. Mulane mastatotum niku sesuai kemampuan, kirane sugih. Gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor pecek. Gelange lengan nganti tekan sikut. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan mudel. Masa sedekah 2000 kan isin karo mudele. Ndak kae gelange ya Allah. Gede banget gelangnya, celengan jarene cel Mas Tatoktum sesuai kemampuan milih arep dadi wong mlarat napa wong sugih. Kone sedekah umume wong sugih. Sugih niku belanja sedina. Halo sugih niku napa? Sugih niku sinten? Sugih niku belanja sedina nggo tuku gas LPG, nggo nyaoni bocah sekolah, nggo bayar listrik, setor arisan. Niku sedina jatah belanja 300.000. Kakeyan 300.000 sedina turah. Pancen wong wadon kali tengah kira kena diajak kompromi. Bisa nanya ngomong sedina 300.000 nyo lagi belani sampean, Bu. Ben jatah belanjane jenengan ditambahi. Jadi 300.000 kakeyan, 200 kakeyan, 100 ya wis 100.000 ping 30 dina sulang sama dengan telung. Kok 300 kan gue ngitung ke priwe kok 100.000 ping 30 dina sulang sama dengan 3 juta. Yusartina nengarep dewek banter salah. Jadi nek jadi nek anak wong lanang nang kali tengah gaji sebulan lebih dari 3 juta itu termasuk wong sugih. Pak PC kepala desa rawuh mboten iki? Mboten, Pak Lurah terpilih kula paringi pirsa, dados kepala desa niku minimal paling sekedhik jatah gaji niku 3 sampai 5 juta plus bengkoke kuwi. Berarti dadi lurah termasuk Kapolsek balok 2 ya 1 bulan 7 juta kotor niku wis kepotong cicilan lah. Berarti kapolsek termasuk nggone sedekah ya umume wong kotak infaknya pun siap naik satu teng panggung. Saya wiwiti dulu, kenapa harus saya dulu yang sedekah? Nek nyong ora melu sedekah jarene nyong ustaz ajar koni. Bisa ngajar, bisa nglakoni nggih kotak infak niki asisten kula. Walaupun asisten kula sing nyemplung na duite tapi duite ngong. Kita kowe ngerti disik mbok salah paham. Nggih, Bu Muslimat, mboten beto harta. Nggih, utang disik karo sebelahe. Isuk nek ketemu satu tani. Jenengan ngrogo dompet. Bapak-bapak monggo ngrogo sakatro.
Kajine sarungan rakatokan ya. Monggo serogo-rogo sekinten alih. Sedekah malam hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak badhe rencana bangun TPQ. Ternyata muslimate nembe mulai titah-titah niki. Kepingin kalih gadah santri niki. Tanahe mawon dereng wonten, tapi kepingin banget bangun gedung TPQ. Santrine pun wonten, tapi TPQ-ne sing dereng wonten. Monggo sesarengan kita mawiti sedekah kangge bangun gedung TPQ. Insyaallah ingkang dipun bangun wonten ing kene Dusun Depok Kali Tengah. Sinambi maca selawat. Monggo sareng-sareng sallu 'alan Nabi Muhammad. Maulaya salli 'ala habibika al-Mustafa. سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمن دخل محمد وأبا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمن دخل محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبالعدل شاغرا نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولم تخر محمد عثمان عبن الخفاني كنز الحياة والإيمان ومشتاقة ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولمن دخل محمد إرمان علي حيدر زفر نبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صلي على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه.
kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dipun lanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia muslimat keluarga besar Kali Tengah ngaturaken agunging panuwun. Rencana sedekah dinten menika adalah kangge mawiti niatipun muslimat gadah santri lan alhamdulillah memang pun wonten santri namung bangunane mon ingkang dereng wonten. Niat ingkang saya menika kanthi wasilah sedekah panjenengan dinten menika insyaallah kanthi janjinipun Gusti Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Yang sedekah niku digambarkan kalian Gusti Allah kaya dene nandur wiji siji tukul pitu, barang wis tukul pitu, maka setiap cabang tangkainya 100, 100 ping pitu sama dengan 700. Ngapa malih niki sedekah kowe jenengan teng sasi Ramadan? Maka kula suwun sedekah panjenengan saya sangat, tapi langkung saya malih menawi istiqomah. Senajan jenengan maringi sedasa ibu dinten menika enjang kumpulaken malih, celengaken khususnya warga Kali Tengah. An muslimat ya kudu matur nuwun kali sedaya warga masyarakat Kali Tengah supados napa istiqomah anggenipun niat ndamel gedung TPQ. Maka Gusti Allah tesi nambahi janji pilih ternyata panjenengan sedaya akan dilipat gandakan jumlah sedekah panjenengan napa malih teng sasi Ramadan menika. Digantos rezekine panjenengan tidak melulu bentuke arto. Halo? Halo? Walaupun dinten menika jeneng sedekah arupi yatra, arta, duit, nake Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten melulu bentuke duit, tapi saged berbentuk badane sehat, sehate walafiat, putra-putri saleh-salihah, kada semangat lakoni ibadah, semangat lakoni salat, keluarga adem ayem tentrem, rezekine lancar. Karirnya bagus niku adalah ganti saking jalan sedekah nggih nolak bala narik rezeki rezeki kang beta manfaat barokah. Amin Allahumma amin Allahumma. Lanjut terus sampai jam 3 subuh ibune sanggup bapake kuat malah bapake kuat ibune sanggup nyora melu-melu. Kenapa kok ditangleti sanggup napa mboten? Nggih, karena wong puasane ku wong kuat, kuat imane, kuat fisike dipun ngendikaaken fa innas sauma sak temene puasa niku adalah rubuul iman, seprapate iman. Sitek ngadeg maning iki nyong. Ben supaya sing teng inggil ora bubar. Oh sami lungguh ya Allah. Antuke ngaos bisa nggih teng perengan kados niku nggih Pak. Nggih ya Allah ora glundung jenengan ya Allah. Berarti bener wong alas niku. Jan kempole niku nganti jantung merga rem niku cakram banget nggih Pak nggih. Saged jenengan teng mriku ya ora glundung ya Allah ngatos-atos Pak. Nggih nggih kula nderek seneng nderek seneng. Monggo-monggo kotak infake sami dipunetang. Ben masyarakat pirsa lan semangat nginjing antuke sedekah diterasaken mboten namung dalem menika karena niki tesin nembe badhe tumbas tanahe mudah-mudahan saged terrealisasi mbok bilih malonten ingkang ahli wakif mewakafkan tanahnya nggih mugi-mugi dipun kantos rezeki mesti ingkang langkung kathah. Amin Allahumma Bu. Fa innas sauma rubuul iman sak temene puasa niku adalah seprapate iman sedangkan as-sabru yang namanya sabar nisful iman setengah iman seprapat karo setengah niku gede seprapat napa gede setengah gede setengah. Kenapa puasa kali sabar tingkatane langkung dhuwur sabar? Karena ternyata wong puasa sudah termasuk lagi dalam kategori wong sing nahan kesabarane. Mula sing jenenge wong puasa adalah wong sing kuat. Dados jenengan puasa bangga apa bangga? Sangar apa sangar? Sangar. Ning wis puasa aja lali salate. Puasa ora salat berarti ban-banan tapi ora ini ku pinter jenengan. Bu, Bu, kemarin di Belanda, teng Belanda niku ada seorang mantan
Perdana Menteri umurnya 93 tahun. Tapi penyakiten karo bojone karo sing wadon. Namanya Dries van Agete. Mantan Perdana Menteri Belanda melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati. Tapi suntik matinya legal alias dibolehkan dan diatur pakai undang-undang di negara Belanda. Jadi Belanda niku negara maju yang membolehkan suntik mati. Ada Texas, Swiss, Selandia Baru. Jadi Selandia Baru niku saking mriki lurus sama gede munggah dhuwur maring Kebumen nganti tekan Sempur karena tesi menggok maning. Nah gue kono Selandia Baru. Negara-negara maju ada yang membolehkan suntik mati eutanasia dengan alasan pertama, itu adalah hak asasi manusia, pilihan masing-masing individu. Yang kedua, jarene negara maju membolehkan suntik mati legal niku karena matinya mati bermartabat. Yang ketiga, tidak menyusahkan keluarganya karena putus asa penyakitan kesuen ketimbang ngerepoti keluarganya, maka jarene lebih baik suntik mati yang legal. Padahal negara kita walaupun bukan negara maju masih jadi negara berkembang, seumpama ngisuk Indonesia adalah negara maju, jangan sampai melegalkan namanya suntik mati. Sebab napa? Kita walaupun bukan negara Islam tapi mayoritas penduduk Indonesia adalah Islam. Kita paham ngendikanipun Gusti Allah, wong kok bunuh diri baik legal ataupun ilegal, ngendikane Allah aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Nek pancen negara-negara maju kudune mikir, masa iya wong penyakitan ora ana tambane njere negara maju. Yang kedua, apa ya keluargane mboten nonton sing memberikan semangat? Enggak ada yang berempati, enggak ada yang secara psikis dukung supaya ngerti penyakit mestinya obate. Kalau memang orang-orang yang negara maju ngucap bahwa suntik mati adalah mati bermartabat, salah kaprah, kalah karo wong Depok ngkene. Wong Depok ingatase dina-dina mung adol timbul adol di anake pitu dadi wong kabeh langkas dadi cempek. Wong Depok anake pitu ingatase ramane mung dina-dina mung adol budin tetep bisa nyekola anake, malah anake nang pondok pesantren apa biayane ora akeh nganti anake ngaji nang pesantren biayane sepirang-pirang bisi bisa nanggap mumpuni sing krungu-krungu jere tanggapane larang lagi tukul kembang ki dalam waktu semalam ora 15 dina ora semalam ki tukul kembang. Muk saking percayane karo rahmate Gusti Allah, tepuk tangan dulu buat wong Depok. Jangankan wonge, ingatase tengu-tengu, tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Apal wong nyong karo jenengan padang desane kok. Cilacap ngerti tengu, piyayin Depok kali tengah pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek manak berarti kan meteng. Nek meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kan kita enggak tahu dunia pertengungan. Tengu kan urip nang kelek. Tengu uripe nangkel, nangkel, laku urip, nangkelak diurip pak. Nek urip berarti kan ambekan, nek ambekan berarti kan mangan, nek mangan berarti kan golek rezeki. Nanti tengu urip nangkelak ora kelewatan entuk rezeki saking ngarsane Gusti Allah. Lah kok ana wong diparingi penyakit malah nglakoni suntik mati berarti kalah karo. Niku jenang pinter. Maka wong yang berpuasa harus berbangga. Wong Islam kudu gede atine. Sebab napa bisa nglakoni puasa. Nganti-nganti puasa Ramadan ki agi rame nang media sosial, jebule wong Kristen ping golek takjil.
jam 3 sore pada standby arep tuku gorengan, ku tuku takjil, bubur candil. Wong Kristen jam 3 wis arep siap-siap tuku takjil. Lah jam 3 sore kita lagi puasa kan lagi sekarat-sekarat ya gue. Dela-dela itu. Gimana ten? Loh, niki dudu wong Kristen non Islam niku sengit karo dhewek rebutan takjil mboten. Ternyata wong Kristene melu memeriahkan nglarisaken dagangane wong Islam sing padha melu dagang takjil. Tepuk tangan buat toleransi teng Indonesia. Mulane kula sering pengajian niku sing rawuh tiyang Kristen juga ada teng daerah-daerah yang memang tinggi toleransinya, Salatiga, Kopeng, Semarang. Bahkan Kebumen mawon pernah niku 9 orang ibu-ibu Nasrani rawuh teng pengajiane kula, tapi yang nggone ngrawuh mandan pilih-pilih. Angger kayane sing keras ya ora gelem rawuh. Memang milih supaya napa? Ternyata wong Kristen mawon kepingin ngerti wong Islam kok giat temen bab masalah guyub rukun pengajian. Pernah kula kejadian 2017. Anu, kek ngajine nganti jam 3 subuh kan? Ya mung takon tok nyong genah nak. Tahun 2017 saya berangkat ke Indosiar karena tiketnya niku tiket dadak, kula dipun pilih kangge lomba dai Asia, terus lomba dai tapi tingkat Asia, kula ditumbasaken tiket teng Indosiar karena dadak gone pesen. Akhirnya kula saking stasiun Kroya numpak sepur, kula kaget gerbong yang saya naiki pak ternyata kosong belum nyongtok si numpak rasanya ke Cinderella nyongpak. Depan mau nyong marhaban karo gawa bal-balan nyong. Kok gerbange kena go bal-balan ke gerbong sepur. Sing akhire kula saking senenge, wah Indosiar ki mantep ya. Nah kader wong siji sing lomba dai kok dipesena segerbong nyong tok sing numpuk kala klekaran nyong nang gone gerbong sepur kuwe. Jebule wong sombong ki langsung diwalik nang Gusti Allah. Stasiun Kroya kula numpak. Ternyata sepure mandek teng stasiun Prokerto Pasir, Pasir. Jebule maker guduk tiba-tiba gerbonge kula penuh kali wong numpak sepur, sing numpak jebule wong Kristen kabeh. Ternyata karena kula tumbase pesen tiket niku ora dindadak, akhire kula niku diworaken, dicampuraken kali gerbong sing pun diboking teng tiyang Kristen. Ana setunggal kursi kosong kula dicampur nang kono jebule bener wong sombong ki langsung diwalik Bu. Ya ora apa-apa lah nyong jagung matang klis madhep ngulon. Dua orang ibu-ibu Kristen teng ajeng kula segerbong penuh tiyang Kristen kabeh. Kula tanglet. Baru dari mana Ibu? Habis ziarah nyong beg mboten. Ih, wong Kristen ngerti ziarah bareng ya. Lah kula tanglet lah ziarah dari mana? Bunda Maria Kalibagor. Oh, lah ini langsung mau ke Jakarta. Iya, kita tadi cuman mampir teng Sokaraja beli oleh-oleh, terus kita mau balik ke Jakarta. Oh iya iya iya, ngobrol-ngobrol asik. Ternyata dugi teng Brebes waya tong-tong bleng azan maghrib kula keturun. Lah ternyata wong Kristen teng ajenge kula ibu-ibu niku nduwil kula, kula digugah kentangi, "Mbak-mbak, udah waktunya buka nyong buatin wong Kristen bi ngerti jam buka puasa. Pantesan takjil benggo rebutan." Lah sing akhire kula karena dadak numpak sepur mboten tumbas werni-werni kula namung ngombe toya petak kula batalaken puasane kula. Lah ternyata kok wong Kristene namani takjil teng kula. Monggo Mbak silakan iki jenengan dahar buka puasa rin. Kula mandan maju mundur sing nawani wong Kristen. Lah karena ngertos kula mandan maju mundur wong Kristene ngucap tenang Mbak, ini takjil getuk goreng Sokaraja. Niki saya yakin 100% halal. Bisa ngerti halal? Lah kan tulisannya getuk goreng Haji Thohirin. Sing gawe ki wis lunga kajen mesti halal. Akhire kula mangan telung blindi, akhire wong Kristen tanglet teng kula. Kula mampir mbake penasaran. Mbak, saya mau tanya ya. Tanya apa, Bu? Jan. Wong Islam niku hebat ya. Hebate? Lah, ora hebat kepriwe? Lah wong Islam kok 30 dina nggone puasa, ora mangan ranginum, ora kumpul, nyong sombong. Iya. Ora sombong kepriwe lho wong Kristen nganti ngarani jero wong Islam hebat.
hebat bungi selengti puasa kawit imsak nanti subuh gara mangan rangi numura kumpul karo bojone kepriwara kumpul karo bojone nyong payu rabi beurung lah nyong balik tanya balik tanya kula kali wong Kristen lah nek jenengan wong Kristen ngapurane banget anak puasa apa ora. Ternyata ibu-ibu yang jawab, kami Kristennya itu Kristen Katolik, Mbak. Oh, lapa beda Katolik karo Protestan? Beda. Katolik niku yang lebih dulu muncul, Protestan nembe wingi-wingi bae. Ternyata Bu, nek Katolik niku lebih lawas jarene wong Kristen Katolik, Protestan nembe wingi-wingi bae. Dadi nek ana wong Islam kok ngeyel, kuwi jenenge Islam Protestan. Islam Protestan kowe. Dan ternyata wong Katolike cerita teng kula, kami wong Katolik ada puasa sebelum Paskah. Paskah niku ya dina riyayane wong Kristen. Sebelum hari Paskah kami berpuasa 40 hari. Uduh, kuwi luwih hebat malah. Wong Islam 30 dina bekayane taun kit 29. Lah kok wong Kristen Katolik 40 dina guys hebat jenengan Bu nyong ngucap kaya kue lah terus puasane wong Katolik kue kepriye modele kami itu Katolik puasanya menjaga nafsu ya pada baik tapi beda Mbak mumpuni bedane nek kami wong Katolik puasa 40 dina puasa nahan nafsu kue puasa nahan syahwat. Contoh aku seneng mangan hamburger. Karena aku senang mangan hamburger, maka selama 40 hari kami tidak makan hamburger, tapi boleh makan yang lain. Tapi uang yang harusnya buat membeli kesukaan kami hamburger, kami tabung, maka ketika teng gereja kami kumpulkan tabungan sing kudu nenggo tuku hamburger bentuke dadi tabungan diberikan kepada orang-orang yang membutuhkan. Oh, yang kok nyong-nyong men ben-ben paham ben nyong cerita karo wong Islam sing liyane. Contohnya seneng bakwan, ya. Nek ora mangan karo bakwan ora bisa mangan. Lah karena puasa ngarep napaska dadinya selama 40 dina ora mangan bakwan. Iya. Mangan singliane uli. Iya. Makan singliane uli. Wis gambaran maning iki nyong ben luwih paham. Nyong seneng karo bojoku. Ora bisa nyong urip ora karo bojoku. Tapi karena lagi puasa selama 40 dina nyong ora seneng karo bojoku, uli seneng karo bojone tanggane. Tujune nyong ora disawat besek gethuk goreng. Niku guyonane kula karo wong Katolik dan beberapa ada kenalan saya yang memang Katolik, saya tanyakan memang seperti itu puasanya. Maka kita wong Islam kudune luweh bangga. Luweh bang? Bangga ingatase puasa ora mangan renginu, ora kumpul karo bojone lho kok kawit imsak nganti tekan subuh saking percayane karo rahmate Gusti. Orang anak kabar bar puasa terus mati langka. Mboten nonton tiang mati gara-gara puasa. Mboten nonton saking percaya nih karo rahmate Gusti Allah. Maka kalau di negara maju sampai melegalkan suntik mati eutanasia kalah karo kita wong Islam. Dewek nggone puasa nanti keleleran nanti dala-dala itu jam telu bagi sekarat-sekarat eh. Tetep ngakoni puasa saking percayane gedene rahmate Gusti. Maka ngendikane Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang, mangano sing enak, turu sing kepenak. Mangan enak niku dudu mangan sate, dudu mangan triwul, kudu mangan nurep kuluban ya udu. Tapi mangan enak adalah wong sing biasa ngeker nafsu, wong sing biasa nahan nafsu, wong sing biasa ngempet syahwat. Ketika mangan, mbu mangan apa bae mesti rasane enak. Nggih mboten? Contoh maning, wong ora tau pacaran. Walaupun ora tau ketemu calone, sekali rabi nikah mesti senenge luar biasa. Beda karo sing wis pacaran. Apa maning nganggo ilmu mendung. Ya dipetengi ya diudani. Lurung be halal wis ngetapel kaya ransel. Ketika
ngendikan nikah mengko ora krasa nikmat karena napa? Karena wis biasa nglakoni maksiat. Maka semana uga wong biasa ngeker nafsu, ketika pun biasa ngempet syahwat, mangan apa pun mesti krasa enak. Niku ngilmune Mbah Khudori, mangano sing enak, turu sing kepenak. Wong biasa melek bengi, wong biasa ngempet nahan ngantuk, kanggo zikir sholawat, kanggo kelakuan sing apik. Melek bengi tapi kanggo hal sing apik, sekaline turu walaupun sejam tok mesti rasane nikmat. Nikulah sing jenenge mangan sing enak, turu sing kepenak. Maka jari kita ki anatu talibin. Anu ki ngajeni sampai jam 3 kan? Wis ora bu serius ki nyung ki. Apa meneng anggere ali sing wis ilang kidut ki. Serius banget ki. Nanggone kitab i'ana faqulus saum. Saya ulang faqulus saum. Wong puasa kerasa berat, wong puasa kraos aurat, wong puasa kok kerasa abot. Niku ana dua sebabnya. Yang pertama ta'ammul iftar. Saya ulang ta'ammul iftar. Tulis ta'ammul iftar, ta'ammul iftar. Gawa buku napa mboten? Mata pulpen mboten? Mbetone napa? Lah kaya kue-kue HP isine nggo isine mung go gawe story. Mesti wis gawe story lagi ngaji ama mumpuni nih guys, ngerti nyong. Ora apa-apa lah. Muga-muga HP ne nggo masang story ngaji ya dadi berkah ya lho Huma. Bapake. Bapake. Wong lanange langka nggih. Sebelah kana kene. Assalamualaikum. Astop buku napa mboten? Mboten pulpen apa mboten? Kinyong takon temenanan. Ulang. Astop buku napa mboten? Mboten, mboten pulpen mboten. Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Pundi pulpene? Kejagongan. Wis nek tekan kene iki pikirane ora nyandak ora iki. Sini masih anak-anak, masih polos. Dadakan wong lugu kayak gitu diarani jare anak pulpen kejagongan barangan. Misal sing ora ngasto buku pulpen ndak masalah, saya ndak ada niatan musal tapi niat kita eling kene dengan ngaten nggih Bu. Hari ini dari hitung cepat, ya Allah ki nganggo cepidir iki soe kan gerdus jan ora modal banget panitia yakin. Hasil infak hitung cepat pakai kuikon, wede kayak pilihan presiden nganggo kuikon. Hitung cepat pakai kuikon infak kita untuk mawiti pembangunan TPQ ingkang wonten Depok Kali Tengah pikantuk dana sebesar Rp6.455.000. Wong kene jebulan gerule akeh sedako ki ngeproki ya. Ye, ulang. Rp6.455.000 insyaallah niki kangge tanda kula panjang sedaya nginjang gone mawat jembatan Shiratal Mustaqim karbatil khatif bagai kilat menyambar let der langsung tekan swarga Allahumma amin. Niki sedakoe mboten namung dinten niki dilanjut mali kersane tepek kene saged terbangun ati nipun nggih. Moga-moga anda dosaken TPQ kita terrealisasi, gadah gedunge kagungan santrine yo kagungan dewan asatid ustadahnya kanthi istiqomah Allahumma. Ah, lanjut apa lagi? Nyaman dan kemelakaran ge bar buka ge Bu ya Allah. Antasan kemringet ge ya alhamdulillah. Dalam iya ki burung rampung nembe beta amul iftar rung be ditulis kon tambahi. Ya mesti dilanjut selalu ala Nabi Muhammad. Wong puasa kerasa abot niku gara-gara ta'amul iftar ngangen-ngangen mikir-mikir arep buka puasa karo ab. Wong wadon ya ora wong wadon kan ora wong wadon kene. Bar salat zuhur bewis mikir. Jangan apa kayak gitu ya. Wingi penembe kolak masane kolak mani. Po wingi BTG bening masa siki garing goreng tempe tok. Wis mikir gue. Akhire lebar salat durus kepengin gawe shop, kepengin tuku TG bening. Wis TG bening kepengin nyambel. Rasane be kepengin tuku bakso gari tuku sate. Anake cing tuku cilok, tuku buatagur, tuku some.
sejajan warna-warnane kepingin sebuah be buka puasane karo es sirup. Wingi tanggane kulo kejadian buka puasa nganggo es sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir wong buka puasa malah ngragas. Wong puasa malah ngragas. Kabeh salat zuhur be dikumpul-kumpulna. Nyatane apa be dimasak apa bae ana pas buka puasa tong-tong blengangan maghrib mung ngunjuk seteguk air putih mung rasane pun puas. Betul. Laras. Mulane ke satimin. Siapa mau njak lalen? Oh ya bener. Anu lurah satimin pundi niki biayane sing atas napa? Niku sing gedhe dhewe. Subhanallah. Jan ora kalah karo kapolsek lagi hamil meteng 8 wulan setengah. Ya Allah, Pak Lurah Satimin. Peten apa-apa? Wong lemu niku tandane makmur. Pak Lurah Satimin ngenjing 30 April 2024 ketika dilantik ajeng dongane donga buka puasa. Dadi lurah dilantik dongane donga buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika. Ya kabeh-kabeh kepingin rasane kepingin diplok. Aspal diuntal, besi dilek, semen diplok, nanti kadal be diuntal. Ki jadi keproki. Niki namung ngelingaken Pak Lurah Satimin. Ketika nginjing dilantik ndonga kali Gusti Allah, kula pun diparingi iklam, dipilih kali panjenengan tu Gusti, maka mugi-mugi kula saged amberkahi kalih pilihanipun masyarakat dateng kawula, saged bangun boten namung secara fisiknya tapi secara mentalnya saged kebangun wadados kepala desa ingkang betul-betul melayani masyarakat. Tepuk tangan dulu kangge warga masyarakat kali tengah. Lanjut. Terus muslimat kayak tukang parkir terus-terus paket mau. Yang kedua, sebab puasa kraos aurat kerasa berat sebab ta'ammul kasbi. Saya ulang, ta'ammul kasbi, mikir-mikir ngangen-ngangen nyambut gawe alias aras-arasen. Nambahnya kelpacul is mikir. Nambahnya pengcetok mikir. Ngapunten, teng mriki menawi teng kali tengah kuli bangunan niku sedinten bayarannya pinten Bu? Dalam 120 niku pun kali rokok kali medangan kali daharan mboten kuprik we. Bener ya bakul-bakul tiwul lan kene malah sugi-sugi 120.000 ya daharan rokok ya medangan. Oh, mboten napa niki kula tanglet kali jenengan kudu jujur. Supaya napa niki termasuk dalam kategori halul misli. Saya ulang, halul misli. Nyambut gawe niku ya sesuai pengadatan daerahe. Umpami niku 120.000 kok wis ana rokoke, wis ana daharane plus medangane, berarti umume nang kene nyambut gawe kan kados niku. Maka sing dadi kuli, sing dadi tukang kudu profesional. Ki wis akeh luar biasa lho. 120 bekar udut, medangan plus madangan, mangkat ya sing gasik sesuai jadwal. Wis 120 medangan udut ya daharan dume tangga perek mangkat be jam 09.00. Ora langsung nyekel pegawe ku karo udut kudu klepas, klepus. Loh, iki kan nyalai halul misli niku. Mboten sesuai pengadatan, berarti wis nyolong wektu, nyolong wektu. Wis nyolong wektu, nyolong balung. Nyolong balung niku kepripun wong gawa adukan semen kuat rong ember cilik mung gawa seember bensin setengah. Ku nyolong balung kuwe.
wis karo angkong, pirang angkong mboten? Gerobak sing sikile telu. Cara mriki napa? Sami. Munggune gawa bata bis karo angkong, kudune karo angkong wis luwih kuat gawa selawe mung gawa 5. Kuwi nyolong balung mboten sesuai dengan halul misli, wis 120 udut medangan daharan, maka rezekine karena nyolong waktu nyolong balung dadi syubhat. Halal ora haram ora gue. Selain apa lah sing mempekerjakan kue arep neguran tukang tanggane dhewek. Ora ditegur, malah kita sing rugi. Karena napa tidak sesuai dengan pengadatan, maka ketika bulan Ramadan lagi puasa, jangan sampai puasa jadi alasan. Tapi bagi seorang majikan, atasan, wong sing bayari pegawaian, kok mampu meringankan bebannya sang pekerja karena lagi puasa? Tidak ada balasan apapun kecuali entuk kenikmatane swarga. Allahumma. Berarti nek sasi Ramadan kuli-kuli niku tetep boleh nyambut gawe, tapi tetep sing profesional. Wis puasa, sahure pun cukup. Ketika dadi kuli, mpun niate nyambut gawe. Tengah hari beduk rasane lemese luar biasa karena tetap nyambut gawe. Maka jare kitab Jirimi Iknak namanya boleh membatalkan puasa, alasannya sadul hayah. Saya ulang. Pekerja berat, kuli bangunan, ternyata saking panase puasa dehidrasi lemes, maka boleh membatalkan puasanya. Jare kitab Jirimi Iknak namanya sadul hayah, nyambung nyawa. Tapi di luar bulan Ramadan wajib mengkodo nyarutan puasa sing bolong. Paham nggih? Tapi jangan jadi alasan puasane. Termasuk ibu hamil punya bayi lagi nyusoni, puasa tetap dilakoni dengan cara sahur makan makanan yang bergizi. Tapi siang hari ternyata lemes luar biasa capek sayahnya, maka boleh membatalkan tapi sadul hayah kangge nyambung nyawa. Tapi di luar bulan Ramadan wajib mengkodoknya nyarutan puasa sing bolong. Jangan sampai duwe anak gua lesen melas karo anakku lah dadine ora puasa. Maka nek alasane melas karo anake mboten namung mengkodok puasanya, tapi plus bayar fidyah. Karena napa? Mengkhawatirkan nyawa yang lain. Mboten namung nyawane dhewek sih, mengkhawatirkan nyawa si bayi, maka tidak hanya mengkodok tapi bayar fidyah barang. Paham nggih? Sing maha makan Gusti dene nginyong nyusoni anak ya tetap puasa Ramadan saya, tapi aja sombong diniatakan ngelakoni puasa wajib, maka diwastani putra putri ini make pikantuk yazidul iman. Putra putri ini sing lagi disusoni sing nang jero kandutan, ibu ini milih puasa, anaknya yazidul iman, ditambah iman teng Gusti Allah, bocahe pinter-pinter soleh-solehah mergo pikantuk sari-sarinya ibu ini ketika derek puasa. Amin Allahumma. Jaminan jambolo kematan ini nyurah picek ya bu ya. Aku ini bener-bener kuyuk. Ngapu sih bocah cilik jenengan? Ternyata jam 11. Dalam-dalam. Ya mongko disit wong jenengan nguning lamar ngaji bekur 15 dinatok kok. Menengke pakokam barangan sing alelene sekeong-keong. Dalam-dalam. Oh permintaan Pak Dan Ramil, siap ya Allah. Ngapunten nggih Bu nggih kula dina-dina nate foto-foto. Ya beginilah alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Ngapunten sangat kula nu bocah seneng guyonan. Pak Dan Ramil be kepengin mengabadikan momen raine kula ya Allah. Terima kasih Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek juga. Niki bukan untuk wedi-wedi tikus nang omah niku mboten, tapi gambare kula niki kangge laporan pilih beliau dalu-dalu keluar rumah dan tidak di kantor niku karena memang menghadiri pengajian tanggene tengah alas kene Depok. Sinyale angel. Ora apa-apa, mung sinyale wae cemantel nang nggon tebing kono kaya kowe. Ya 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 wis jam 11 niki cukup nggih Bu nggih. Dereng
cukup? Nanggap dewek. Loh, wong niki kula badhe saking Jogja bablasan mriki nembe sowan Gus Muafiq kula, Bu, persiapan ngesuk bayu radinyong. Ora sudah dadi prawan tua nyong. Udah perawan tua maning tapi perawan mepet, Bos, mepet banget niki. Alhamdulillah niki panci jujur mawon seniki umure kula ampun 28 taun nginjing September niku, Pak, insyaallah 29 wis mepet banget, Mbok, Bu, ya Allah 29 taun. Oh jelas puasa insyaallah karena nunggune be 28 taun jodone kula ketemune jebule wong Temanggung, Bu, ya Allah. Nggon ngisor Gunung Sindoro Sumbing dadi ngesuk lebar ijab kabul ngarep jalan-jalan karo bojoku karo didulangi mbako. Jane nyong wis diomongi nang tunangane nyong, nyong ora lelenje-lenje jane, Bu. Tapi kadang rembet tunangane iki dadi bengeke kita pol-polan nang nyong. Maka alhamdulillah niki pun jam 11, jatah kula niku pancen munggah jam 09, mandape jam 11. Kula seniki gadah pakem, pakeme kula ceramah rata-rata memang 2 jam, tapi tergantung panitianya. Kalau pagi saya naik jam 10, mandap jam 12. Kadang ketabrak zuhur dados jam 12 kirang seperempat. Menawi wayah lebar zuhur sore, kula minggah jam kalih, mandap jam sekawan. Sekawan sonten. Nek dalu minggah jam 09, kula mandape jam 11. Kula rata-rata ceramah niku 2 jam. Biyen kula pernah sombong, ceramah kula niku 2 jam setengah kabeh. Pas kula niku lagi sombong-sombonge, kula sinom, ya siki sinom barang. Sinom ceramah 2 jam setengah, jam 2 jam setengah niku mboten kerasa. Kepriyarep kerasa pada merem kabeh. Tapi jebule wong sombong memang diwalik teng Gusti Allah. Saya ndak pernah istirahat. Ceramah sedinten ping 3 terus. Kula jam 2 jam setengah ping 3. Pirang jam niku? 7 jam setengah kok ngecebres ngomong. Ora mandek-mandek kuwi. Dan saya ndak pernah sakit. Kula mriyang paling mumet, badane panas ngombe paracetamol mantung. Tapi wong sombong diwalik teng Gusti Allah, kula kemarin Mei 2023 mriyang radi parah. Seumur hidupe kula nembe pernah kula mriyang 2 bulan awake panas, suarane ilang mimisen. Kula cek teng gene rumah sakit. Dari rumah sakit kula cek radiologi, cek tenggene laborat, ternyata sakitnya memang kecapean. Dokter tak tangleti, Dok, obatnya nopo men cepet mari nggone mriyang. Turu, iku tok jawabe. Boyare larang-larang kon turu toknya. Ora bergengsi banget jawabane kan kudune, Dok, obatnya apa? Rabi. Iku senengnya. Maka akhirnya sekarang saya punya pakem. Datang di lokasi 8:30. 8:30 nanti naik jam 9. Setengah jam niku kangge foto-foto. Kangge ngobrol, acarane nopo, dalam rangka apa, kepinginannya apa, hajatnya apa, siapa yang punya gawe, niku ngobrole 1/2 jam. Maka naik jam 9, turun jam 11, niku wis umum, kulatur seperti itu. Tapi, kayak saya datangnya 8:30, dinaikkan jam 9:30, mandape tetap jam 11. Munggah jam 10, turun jam 11. Diunggahna 10:30, jam 11 tetap mudun. Iya ora apa-apa karepe-karepe. Ing sing nyekel mik. Kanggang kesan jenengan ngucap karepe gletak nang gawe iki mikene nyong kesuk. Boleh ngesuk. Ya kepingitan nyong jane, Pak. Ora metu ngomong calon pengantin barang. Pakai sarkum. Insyaallah niki pun cekap luar biasa kali tengah Depok. Tepuk tangan dulu buat muslimat kali tengah luar biasa. Matur nuwun. Lantaran wasilah panjenengan kula silaturahim kali sedaya warga masyarakat wonten ing ngene kali tengah, mudah-mudahan hadirnya kita teng sasi Ramadan malam 16 Ramadan kita semua kaparingan berkah agunge bulan Ramadan. Kita kaparingan berkah Al-Qur'an. Lapan jelas dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, musengke manfaat ingkang barokah, diparing istiqomah ngen ibadah, dicaukan dari wabah dan musibah, jadi masyarakat ingkang ahli ibadah. Pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengarumin, samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Karena kula mboten wantun mimpin doa, namung 2 menit mohon sekedap
kita hormat doa ingkang dipun imami kalian akhinal kilam Romo Kiai Ahmad Haudirin kagem derek mengimami doa pengasan tintan menika kaping sepindah Romo Kiai Bapak Kiai Matur Bandu sangat terwipun para sesepuh tokoh agama tokoh ulama keluarga besar Forkom Binjam Pak Kapolsek Mandaramil Matur Bandu sangat terwipun keluarga besar saking kepemerintahan desa desa Kali Tengah Ugi Matur Bandu nuwun telah mendukung kami muslimat sabi bare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lajeng lidado lere ing kali saking sampe kula menapa saged pinanggi malih wonten sanes majelis amin Allahumma abang kondur amin saya kembalikan kepada muka semula ukut pembawa acara semoga usikum wa nafsi bitakumullah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman-pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Doa tipu ni mami ramai hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama 'ala 'ibadihi al-minata bima tafa'a 'anhum kaida saitan wa fannahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqah wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin para alim para ulama para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuning jenggan tansah kula muliakan wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Haudirin selaku MWC Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula hormati nuning jenggan kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Sondirin ingkang tansah kula hormati nuning jenggan tansah kula taatimi wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Parsun ugi dumateng Bapak Kyai Sarmun wabil akhos dumateng Bapak Kyai Markun ugi Bapak Kyai Nada ingkang tansah kula hormati nuring jenggang kula cadhong barokah doanipun wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai para Bapak Kyai para Ustadz wonten ing tlatah Dusun Depok Kali Tengah ingkang boten waget dalem sebat asma karinipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Purwonegoro wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek Bapak itu ingkang hadir kanthi langsung beserta jajaran anggota dari sektor Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula hormati Bapak Danramil atau yang mewakili saking Koramil Kecamatan Purwonegoro ingkang tansah kula muliakan wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengemban ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, wonten masa akhir jabatanipun panjenenganipun almarhum Bapak Lurah Supriyanto bin Sumedi, kala wingi nembe mawon kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Monggo kula panjenengan sedaya pun suwun ikhlas ing manah kangge hadiah Fatihah kangge almarhum Bapak Lurah Supriyanto. Mudah-mudahan sedonipun wafat kanthi husnul khotimah. Dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilakan hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbih firli wali walidayya walil mu'minina amin. Dan muki-muki kangge panjenipun Ibu Sulistyo Rini selaku garwanipun
almarhum Bapak Lurah Suprianto ingkang sakmenika saged nandang gerah. Mudah-mudahan tansah dipun paringi saraswi lujeng, dipun kuataken iman islamipun, kaparingan berkah yuswanipun, pun paringi ketabahan keluarginipun. Amin Allahumma. Dan boten ngirangi rasa hormat kepada Bapak PC Kepala Desa Bapak Haji Buwono ingkang ugi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati beserta jajaran aparatur pemerintah Desa Kali Tengah, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Kali Tengah, ugi dumateng Bapak Kepala Desa terpilih panjenenganipun Bapak Satimin selaku kepala desa terpilih. Mudah-mudahan kan, oh ya tepuk tangan enggak apa-apa ya, monggo-monggo. Mudah-mudahan sak jabatanipun almarhum Bapak Suprianto ugi dipun lajengaken kalian Bapak PJ Kepala Desa Bapak Haji Buwono lan sak lajengipun tanggal 30 April 2024 insyaallah badhe dipun lantik menika Bapak Satimin selaku lurah terpilih. Mudah-mudahan berkah pangkat nambahing manfaat lan nambahing maslahat. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Nyai Umi Baroroh selaku Ketua Muslimat PAC Kecamatan Puronegara ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Akbar Dusun Depok panjenenganipun Ibu Umiatun dan seluruh Muslimat Depok Kali Tengah, tepuk tangan dulu dong. Muslimat boten namung sekedar muslimat, tapi nikilah wanita-wanita berdikari. Mudah-mudahan sedaya muslimat rencang panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Ranting Kali Tengah panjenenganipun Ibu Nyai Iin Indrayana, apa Indriani, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kali Tengah. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat nang Dotul Ulama, pimpinan fatayat nang Dotul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, pemuda Pancasila ingkang kula banggaken, saking Kokam ugi ingkang tansah kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-remaja Masjid Musala Jamaah Maulid Sintudura ingkang kula banggaken. Wabil akhos dumateng sedaya kepanitiaan yang ikut berkontribusi pengajian pada malam hari ini, saking semangate banser pengajian teng Dusun Depok nganti banser pirambute nang wereng, saking semangate nderek ngamanaken pengajian malam hari ini, keluarga besar saking sound system mudah-mudahan uripe berkah sing tentrem, lan sedaya panitia Agnia Dermawan donatur diparingi sehat panjang umur, umur sing manfaat sing barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan ingkang wonten nginggil tebing barangan senajan gone ngaji nang petengan ngantuk ora kewenangan, walaupun ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Pepasan setan rabak lantoyan dedemi teradulit malampir ora mampir nyiplak traklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu rapada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajian memang kau tuntas jari pak lurah jaluk diambung kim bulurah sing ngendi nyong ora ngerti nurayakin angkene. Wabil akhos dumateng sedoyo warga masyarakat warga Depok Kali Tengah, alhamdulillah pengajian hari ini kulo niki nggone ceramah gacor mergo ternyata niki mike ya Allah pik banget kaya Blackpink aku rasane. Matur manuwun sanget niki marakna wasilah lantaraken gacor kula nglambene ngene ngomong. Mudah-mudahan samangke pengaosan dumugi akhiring purna rawuh panjenengan sedaya wonten mriki nambahing manfaat masalah ugi barokah Allahumma. Para Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad.
Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niku adalah makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas dersula, diparingi udan yang dersula. Giliran diparingi udan bareng karo panas gone ngarani jar udan ketek ngilo. Sembarangan banget menungsa, padahal benter jawah panas kabeh nikmate Gusti. Wau saderenge maghrib mpun jawah leres. Lebar sholat tarawih menembe mandek betul. Jujur mawon alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendhek udan. Nggone nggo ya jengenye. Ini ngomong temenanan. Sale wau pas kula mlebet mriki ujar kula mboten badhe mlebet lapangan dening nebaring jurang nyong batin kok. Sebelah kanan jurang, sebelah kiri alas. Langkah umah nyong batin kinyunang kanang ngaji payu apa ora. Jebule teng lapangan bek mentelep nganti tekan nginggil barangan nyong isi batin umahe langka kok nang kene menungsane pirang-pirang. Nyong ki batin ki menungsa asli temenanan apa udu? Oh temenanan, nah anggere temenanan ki jenengan metune saka ngendi jajal? Saka Bolongan. Lah soalnya niki mlebete teng alas, lah berarti niki kula ngaji karo wong alas. Lah niki mergo antuke nunggu ngajine lemprakan, wonten bapak-bapak lagi udut karo nunggone kula metu saka gledhegan. Bapake nyungkrungu nang mobil, bocah iki wong lanang. Jan. Nambar ngaji karo mumpuni ye udan ya Kang ya. Edalane penyek bosok barengan niki. Yang gak mau dana orang rampung ke ketara ke mesti ketua panitiane kelalin orang balana sempak kering payon. Padahal udan ora udan boten nonton urusane karo sempake panitia. Sebab udan niku wanazzalna minas samaa'i ma'am mubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa barok. Barokah. Soale ternyata warga masyarakat wonten ing kene tlatah Depok semangat ngontenaken pengajian niki ternyata muslimat NU luar biasa. Wong wadon bukan sembarang wong wadon tapi tiyang istri kang salihah. Tepuk tangan sepindah malih kangge muslimat kali tengah sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rejekine sing barokah. Amin Allahumma. Muslimat niku sinten, fatayat niku sinten? Kalau fatayat adalah perempuan NU berkisar umur antara 25 sampai 45 tahun. Niku namanya fatayat. Tak ulang. Fatayat niku seorang wanita NU umur antara sekitar selangkung nganti 45 tahun niku fatayat. Tapi nek muslimat adalah ibu rumah tangganya NU umur antara 45 sampai usia lansia nekonya namanya muslimat. Dajang gerana nang Depok ngkene wong wadon umur 45 tahun kok esih melu seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Jebule teng Depok mriki umur esih 27 tahun nganggo seragam muslimah. Kenapa? Karena ternyata niki muslimah tenggene kali tengah nembe dilantuk lantuk dadene lah dilantik umure nembe setahun betul. Lah bayangkan Pak, nembe setahun be mampu nanggap mumpuni keprok maning. Niki nembe setahun MWCNU Kecamatan Puranegara nunggu 2,5 tahun dereng saged nimbali mumpuni. Kalah kali muslimat kalah tengah maning lah. Gugupan keprok pek yang lepeki darah soalnya. Berarti ibu-ibu muslimatnya mboten namung sekedar
cari meriah ngarah pengareman niku mboten, tapi ternyata kalau sudah jadi muslimat panjenengan ngemban nama NU teng pundake panjenengan. Nek pancen wis seragame NU, jadilah ibu rumah tangga yang solehah, ibu rumah tangga yang berilmu, ibu rumah tangga yang bijaksana. Aja keprok disik jamin niki ye. Soale mbuniku muslimat, mbuniku fatayat, wong wadon niku an-nisa'u imadul bilad, perempuan adalah cagaking negara. In saluhat saluhan bilad, nek wong wadone apik, keluargane kuat, negarane kuat, Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad, nek wong wadone rusak, keluargane rusak, negarane hancur, na'udzubillahi min. Semangat ya kudu semangat wong jenenge muslimat. Apa maning nangkene bakul tiwul? Muslimate niku malah rujak tomat, rokok cengkeh. Ibu-ibu muslimat ternyata gelange akeh. Nah, dadi wong wadon muslimat semangat silakan, tapi nek badhe mangkat tindak rutinan ajak lalen, sing lanang dimasak nadi. Disit aja mangkat rutinan ramane malah kon puasa. Mangkat rutinan ngumah hurung siap sipating blakrak kumbalan sepirang-pirang wong lanang ngurung dijangana yang ku wong lanang gebyak-gebyak na meja. Semangat muslimat harus, tapi tunjukkanlah dadi wong wedok yang memang tiang SD niku cerdas yang ngungkuli presiden, sibuknya ngungkuli insinyur, karena nopo jelengi ibu rumah tangga kawit isuk nganti isuk maning dina dina isine pegawaian tok. Tekulang jangankan muslimat, ibu rumah tangga dimanapun kawit turun nanti turun maning dina dina isine pegawaian. Aja gugup pentekan ngisor urung tak tok sing rekat-rekat tumang ngopeni bocah asa sampe grabang ngumbai paken bocah sekolah bareng kesel saya bimbang ini kon melumah nggih mboten. Wong wadon niku justru makhluk Tuhan sing sibuke luar biasa, kuate luar biasa. Kenapa kuat tuh rosa? Bayang naik berumah tangga gawa gas LPG kecil, dandani gendeng bocor pinter, menekit kelapa bisa, ramban kecil kesamber bledek besi urip. Hebat napa hebat mulanya agar muslimate ibu rumah tangga newis hebat, maka terbentuklah wong lanang sing pada soleh, wong lanang sing pada rajin ibadah. Wong bojone bewis muslimatan malah sing lanang babar blas ora tau gelem sembahyang. Ana wong kene kowe? Ana wong kene kowe? Mangkat wonge. Sarunge warna apa ge? Ramadan yang melu puasa kuwi wong lanang. Puasa si puasa tapi jan blas ora gelem sembayang. Angger wong melu puasa tapi ora sembayang ibarat nganggo ban tapi ora katokan. Ana wong ngene kaya gue? Mangkat wonge. Sing kaya ngapa jajal bentuke? Bu. Wong wadone wis hebat-hebat, wong lanange kudu bener-bener bisa didik wong wadone ning ngapunten. Sepinter-pintere wong wadon ya ora pareng rendahna derajate wong lanang. Justru jenengan derek muslimatan kudu saged saling pengertian. Wong lanang metu ngomah tok bewis ganteng jare Kanjeng Nabi. Ngendikane Kanjeng Nabi wong lanang metu ngomah nyambut gawe niku rijalun kamilun, ganteng berwibawa penuh dengan karisma. Karena napa? Gelem golet maisyah, kerja nyambut gawe nggo nafkahi keluarga. Metu ngomah tok ben ganteng.
Jadi tukang ramban ganteng, ganteng. Tukang duduki budin ganteng, ganteng. Tukang deres ganteng, ganteng. Walaupun suami ibu jadi tukang deres, tukang macul, tukang matun, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Tekulang. Suamine ibu muslimat, bone kudu dadi pedagang kuli bangunan, bakul es, bakul pentol, nanti tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, genembe diarani nista. Halo. Halo. Di Indonesia sudah dari zaman dulu pemilunya tidak wajar karena nyatane tenggene kali tengah esiana sing gelem nampani amplop serangan fajar. Ora sa surak-surak sing surak bemelu nampani kok ngomong. Nah, pemuda Pancasila semaur. Siapa sih jaluk? Jaluk beora kan yang mau nampani. Masa suka teki nang tengah bulak ana rejeki kok ditolak. Saya sampaikan kepada jenengan, amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Kenapa duit setan? Ar-rosi wal murtasi finnar. Wong sing nyokok lan sing disogok, dua-duanya manggon nang neraka. Kurang kompak, tak ulang. Itu utuhnya sing ngomong. Nyemu nyampek natok niku hadis riwayat At-Tirmizi, Bu. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyokok lan sing disogok, dua-duanya manggon nang neraka. Bu. Jujur memang menyakitkan. Jere uli berbohong demi kebaikan uli, tapi anaturane. Jare kitab Adzkarun Nawawi, boleh berbohong demi kebaikan tapi tiga aturannya. Pertama, berbohong di medan perang, nangagi musim perang, diculik dadi tawanan, nek jujur membahayakan negaranya, maka lebih baik ngapusi karo lawan supaya menyelamatkan bangsanya. Niku yang pertama. Yang kedua, berbohong demi kebaikan boleh, tapi dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang berseteru. Contoh, wingi tanggane nyong, pilihan presiden kok suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabowo. Dalam? Ya karep-karepku nyong sing nyekel mik kok. Kan belum ada yang dilantik. Kalau sudah ada yang dilantik lah, kalau sampai kaken wong niki tesi musim panas, ada beberapa pihak yang belum sepakat. Jadi saya sampaikan dengan bahasa inisial. Lanang wadon beda pilihan. Suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar. Tapi walaupun suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar, nyatane wingi sing wadon meteng maning. Iki cerita memang ngapusi, tapi boleh dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru. Dan yang ketiga, masih kitab Adzkarun Nawawi ingkang jelasaken, berbohong demi kebaikan boleh, suami ngapusi istrinya, istrinya ngapusi suami, tapi litahabub. Saya ulang, suami istri boleh saling ngapusi, tapi dalam rangka litahabub, untuk meningkatkan himah, ghirah, rasa cinta. Contoh, sing wadon ireng banget anu dinan-dinan nang alas, saking ireng nganti pipine ngapal. Tapi sang suami mesti manggil dengan bahasa yang romantis. Ya Humaira, wahai pipi yang kemerah-merahan. Padahal pipi dengan tingapal. Tapi karena ternyata litahabub, dalam rangka meningkatkan himah rasa cinta, suami istri boleh saling ngapusi, tapi kangge meningkatkan rasa cinta. Selain itu,
ngapusi tetep dosane, dosa ngapusi mboten nonten sing berpahala. Karena nembe niku mawon ingkang saged ngapusi nepi kantuk boleh, karena ternyata ngapusi demi kebaikan. Nggih monggo seneke diteraken, sing wingking keduman senek mboten. Oh, mulane urunan. Ki sing arep bisane keduman senek kan urunan. Nang jenenganan ora urunan. Nyon ngapunten, nyon ngapunten. Kula makili muslimat lan Pak PJ kepala desa dan Pak lurah terpilih. Kalau muslimat kali tengah, lurah kok nganti gawe senek pitunge 250 ya melas panitia karo lurah kudu adol bengkok disit. Dados nampa bengkok be urung kon nyapna senek pitunge 250. Dados sing wingking cek suara dulu yang belakang sana pojok kanan. Assalamualaikum. Pojok kiri assalamualaikum. Yang di atas lamuk sana halo. Iya, masih sadar? Subhanallah. Kula jane seneng malah ngaji teng kali tengah khususnya dusun Depok. Oh, Pak Kiai MBCNU Purwanegara ngendikaken niki adalah Purwanegara bagian sing paling inggil, leres. Pantesan wong wadone kene ahli ibadah, si lanang ya sugih-sugih. Sebulan manggon nang dhuwur dhewek wis perek lamuk. Jadi angger ndongak kan langsung tembus lamuk kowe. Wis monggo seneke diteraken kita kali maca selawat sesarengan. Shalawat Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaina bil ghufran. Allahumma Allahumma barik lana fi rajaba wa syawbana wa balighna ramadana ighfir lana dhunubana. Inilah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Inilah bulan puasa, ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilayna bil ghufran. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana ighfir lana dhunubana. Jika telah sempurna sebulan lamanya, jika telah sempurna sebulan lamanya, tunaikan zakat bagi fakir dan miskin agar mereka merasa bahagia. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilayna bil ghufran. Ya Ramadan,
Di wedang teh penganti kelalen nyong, ya Allah matur mbah nuwun sanget. Niki kenapa wedang teh kok keri tekane? Soale wau kawit tau dideleng kok beningan kabeh wedange mumpuni kaya radiator terus diganti Pertamax turbo niki alhamdulillah. Pertawe langsung diparingi Pertamax turbo jane. Nyong mandan kuatir niki panggungnya mandan pating kerembut. Aman sih aman, maksudnya niki karena pating kerembut kalau kuatos niki wedangnya rudinu malah tumplek disit kan malah repot. Mas nyon bantuan radi di undurakan sekedik nge kalau nyon bantuan niki kali sing paling gede dewek niki kepala suku niki kaya-kaya nih mater bandon sanget nge dikeser mawon langge onten jeruk barangan anak anggur kelengkeng apa anak mau ceramah karo ngunyah kan langka ya punya. Nggo niki berarti niki dicawisaken nggih grup rebana kali moko simulauket pembawa acara matur banung sanget niki wedange sak warna-warnane Mas Sigit panitia sedaya Pak Ustaz alhamdulillah niki pun dipun paringi cawisan werni-werni sanget niki wedange benganti telu padahal kyaine siji niki sing ceramah tapi wedange telu niki panitia politik niki berarti anggere wedange akeh tuli ceramah suwe kaya ibu mbok ndean. Matur manung sangat, niki anak grup rebanannya juga semangat. Niki grup rebana dari mana? Dari? Kuta? Kuta Wuluh. Itu masih Indonesia. Iya. Niki karena semangat kula sawer rumin monggo Mas. Nggih, sami-sami. Giliran nampani sawereng dan nampani banter. Ya pinter ngene ngomong ora repot-repot tapi ditampani. Kalau seneng nyawir santri, Pak Kiai, Pak Kapolsek, kenapa kok nyawir santri? Karena ketimbang nyawir biduan kan, mending nyawir santri. Lah oke, mulanya mikir kalau dalam negeri kayak biduan yang ngerasainnya ya. Disawir jamaah gerbana, rasanya tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Sampai jam pinten? Ya sing manusiawi. Dume mampu bayar ya jasa kepenake dewek. Kalau wong minggah setengah 10. Makin mandap jam 3 subuh. Pas lagi sahur. Ya Allah. Munggah setengah 10 mundut. Mudune jam 3 subuh. Berarti ngajine 5 jam setengah. Jebule wong kali tengah gragas-gragas. Pengajian nggone 5 jam setengah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Lanjut nggih. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan disogok, dua-duanya manggon nang neraka. Jujur memang menyakitkan. Jenengan ireng tundang teng gudeng mesti mangkel. Jenengan lemu tundang mbrot gembrot unek rasane weteng. Ngapa maning tundang sumpel bom. Oh kepingin mata kuatu rasane nyong merongos dudang ngos merongos kupingin napluk nyong jujur itu menyakitkan maka saya sampaikan kepada jenengan maaf duit serangan fajar bukan rezeki tapi duit setan. Kenapa duit setan? Karena duit suap alias duit sogokan. Kenapa amplop serangan fajar termasuk duit suap atau duit sogokan? Contohnya ten jenengan pun mantep milih si A nanti sholat istikharah karena saking mantepnya dengan visi misinya si calon A tapi ternyata wis mantep milih A tiba-tiba B maringi duit serangan fajar akhirnya si mon arep milih A gara-gara amplop uranmu gede-gede seketewu jenengan dadi milih B niku jenenge duit suap alias duit set. Duit set luwi mung ditantani amplope ora dicoblos wonge ora mung duit setan tapi duit ib. Nah niku pinter jenengan
mawin dadak ada ngundang mumpuni temen. Nah niki muslimat tak takoni teng ajeng. Assalamualaikum. Bu, berarti duit serangan fajar sogokan napa sanes? Lanyong direwangi kayak gue kadang ngucap sogokan tok gue pelit ulang. Duit serangan fajar sogokan napa sanes? Suap napa sanes? Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Lah kan ar-rosi wal murtasi finar, sing nyogok lan disogok ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Kembure sing padha jumeneng adek wong lanang karo udud karo sedhakep ngomong nggih. Wis kadung go tuku sate. Ngapurane Kang Sarmin. Oh Sarkum itu Sarmin. Ngapurane Kang Sarkum. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Tahu tegesan? Tahu. Puntung rokok. Cara mriki? Sami. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot gesan mesti ana bekase. Jere kepingin di anak soleh-soleha, kepingin di anak sing bekti karo wong tua, diperhatikan rezekine disit. Putrane ngaji nang pesantren, sae napa mboten? Sae. Tapi gone modali putra-putri sekolah, modali putra-putri ngaji, kudu sekang rezeki sing bersih. Walaupun putra-putri ngaji nang pesantren, tapi wong tuane gone biayani sekang mindai patoke tanggane. Ora mungkin dadek bocah sing saleh-salehah. Sebab napa rezekine pun kotor. In ahsantum ahsantum li anfusikum, wong nandur apik yang mesti bakal panen sing ap. Wong nandur niku bakal ngunduh, nandur bakal nandur apik ya panene. Nah kae kuwi nyung direwangi dadi nganti jam 3. Long. Nandur apik ya panene a. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Mesti nandur apik be seprandene. Kelalen, kenapa bahasa seprandene apa ora? Onten. Ya lo senenge nyong ngaji karo wong ngapak niki ya Allah. Lawas banget nyong ora nganggo basa ngapak, Bu. Lah enggane diundang ngaji nang Jogja, nang Jawa Timur, nang Solo karang anyar. Kan basane halus-halus, bukan nyong isin karo basane nyong-nyong ceramah nang kan ora nganggo basa ngapak. Nyong isin niku mboten. Tapi jebule wong ngapak ceramah nang daerah wetan nggon bandrek. Kok ceramah ngapak iki ditinggal bubar nyong. Ora nyambung. Ora nyambung. Lah nek kok mangkene kita kon tegesan cara mriki napa kembar. Lah seprandene nang kene ana ya. Kula pernah ceramah dangu banget teng daerah wetan, sekali ngaji nang Cilacap nang tanggane dek nyong geget nganti kemekelan kepingkel-pingkel. Ora kepingkel-pingkel kepriwe nyong lagi ceramah kayak iki bab sedekah. Wong wadon niku ana disedekahi wajib oleh suaminya. Bagi suami yang yasir, napa niku yasir, wong lanang sing sugih niku wajib memberikan sedekah kepada istrinya berupa nukokna klambi. Syukur berbentuk klambi. Ora ya awe duit niku di luar nafaka. Dadi awe duit ge mangan nah, nggo tuku klambi seragam muslimat. Niku namanya sedekah wajib. Tapi nek wong lanang sing yasir, sing sugih minimal setahun ping pindho. Wong lanang sing pas-pasan maksimal setahun sepisan. Lah nyong terus takon kowe karo wong wadon lebeng nyong wektu agi ceramah nang lebeng. Nyong takon karo wadon lebeng, lebenge lebeng kesugihan Cilacap, Bu. Wong wadon kene pernah ditukokna klambi langsung nang bojone apa ora? Lah kok wong wadon kana jawab, "Ola." Ngaing. Urung mesti nang kene ana basa ngaing. Onten. Lah wong wadon kana semlolok
Lawas banget orang krungu basa ngaeng. Krungu mani nang lebeng kesugihan, ngaeng niku jane artine boro-boro. Tapi boro-boro niku taraf esi umum. Ngaeng niku ono saking ora ngandele ola. Ngaeng kuwi saking ora ngandele kowe. Bu. Wong nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panen ap. Wong sing lagi nandur apik be seprandene. Seprandene niku artine lagi sing nandur apik be kadang-kadang panene agak ora apik. Sing keserang mereng, dipangan tikus, diserang manuk, dipangani codot, dipangan ular. Lagi sing nandur apik be seprandene kok. Malah sengaja nandur elek jerene. Lengah ya lengah, banyu ya banyu. Lengah kali banyu, nduwe sifat sami niku, pada-pada cairnya. Tapi walaupun lengah karo banyu pada-pada cair, nek dikumpula mesti kalis. Mesti kalis, karena lengah kali banyu bisa kumpul, tapi ora mungkin campur. Kula ulang. Lengah kali banyu bisa kembul, tapi ora mungkin campur. Anak-anak kita begitu. Ibune muslimat, bapake petani. Walaupun bapake petani, ibune dina-dina ngrawun timbul. Tapi karena rezekine bersih, niku pondasi kuat niku. Karena pun dipari rezeki bersih, halal tur thayyib, mbok anak kita merantau nang kana kembulane karo tukang mabok, ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Sebab napa banyu ya banyu, lengah ya lengah, bisa kumpul nanging ora mungkin campur. Anak kita karena pondasine dasare rezekine bersih, mbok karep ketemu karo wong tukang mabok, ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok sebab pondasine kuat. Mulane senajan jenengan ta mriki dina-dina nandur puding, nandur jagung, rasa cilik ngati. Walaupun wong pelosok, NU BNU anyaran. Ya Allah, pegelimu nembe ramban, ya Allah. Wong NU anyaran. Senajan NU nang kene nembe dilantik wingi-wingi dereng dangu, nembe terbentuk muslimat fatayate bidurung wonten. Jenengan sing percaya diri, nandur pudin bisa ngundang mumpuni. Tepuk tangan disit dong. Nanti ndeledek itu. Ali senyong, merga keringetan celakin blobor. Serapap alhamdulillah. Mboten napa-napa niki asene ase alami, Bu. Mulang ya asene niki malah tegangane dhuwur banget, ya Allah. Iki jebule nang kana gunung, Bu, kana kae. Yo Allah. Temenan iki nyung ajeker wong alas temenan iki nyung ya. An niki ngajine sampe jam 3 subuh kan? Ya tak kontoknya genahna karo sampean. Ngurung cerita bab puasa magene, ngurung cerita bab wong wadon bareng ge. Mulane kan ngaji narep nganti jam 3 subuh niki kula mbok nganti kesupen dititipi amanah saking panitia. Amanahnya begini, ampunten mohon izin forkom pinjam Mbah Yai, Pak Lurah sedoyo, Pak PC, Pak Lurah terpilih, kula badhe nyampaikaken titipan amanah dari panitia. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok meringgani teman ya? Kabar baiknya kami muslimat sebenarnya menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah 2 tahun setengah. Kawi tanggane nyong meteng babaran nganti meteng maning. Meteng babaran nganti meteng maning. Ya memper wong 2 tahun setengah. Sudah berulang kali datang ke rumah Mbak Mumpuni minta jadwal, ternyata belum terrealisasi. Dan ternyata kami tidak putus asa. 15 hari yang lalu kami datang dengan keadaan tidak tahu jadwal, hanya ngikut saja. Ternyata dikasih jadwal tahun 2025. Kami tidak ganti, akhirnya ada jadwal yang geser, minta pas acaranya di cancel, masuklah kami ke dalam apa ya? Masuklah kami jadwal ke dalam bulan Ramadan. Jebule niki persiapane mung 15 dina, guys. Tepuk tangan maning. Pa
pantesan niki ya lalwaken be suarane pating slaing. 15 dina Dewi Sartike luar biasa lah pamani nanti pulang tahun ke depan insyaallah NU tambah ngrembaka tengene kali tengah. Amin Allahumma. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Ki basa planet ngendi ki merewangi? Merewangi pembangunan rencana gedung TPQ Ma'arif 1. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Iya Allah, ki tulisane kados niku. Cuma kebablasan gone maca. Ngapunten ingkang kathah, sasi Ramadan iki panjenengan mesti biayane sak pirang-pirang. Persiapan buka, bocah jajan, ngabuburit sak wernane jenengan antuke persiapan Ramadan. Tapi rawuh ta mriki sepindah panjalan silaturahim, kapingkalipun badhe dipun suwuni lan dipun ajak kangge sedekah. Kinten-kinten ikhlas mboten? Saestu? Temenanan? Tapi kados niki antuke sedekah panjenengan jangan memaksakan kehendak. Tapi nderek Kanjeng Nabi mastatotum. Saya ulang, mastatotum sedekah niku sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Ingatase tukang nandur budin awe 10.000 wis banter banget kuwe. Mulane mastatotum niku sesuai kemampuan, kirane sugih. Gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motor pecek. Gelange lengan nganti tekan sikut. Alaline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan mudel. Masa sedekah 2000 kan isin karo mudel e. Ndak kae gelange ya Allah. Gede banget gelangnya, celengan jarene cel Mas Tatoktum sesuai kemampuan milih arep dadi wong mlarat napa wong sugih. Kone sedekah umume wong sugih. Sugih niku belanja sedina. Halo sugih niku napa? Sugih niku sinten? Sugih niku belanja sedina nggo tuku gas LPG, nggo nyaoni bocah sekolah, nggo bayar listrik, setor arisan. Niku sedina jatah belanja 300.000. Kakeyan 300.000 sedina turah. Pancen wong wadon kali tengah kira kena diajak kompromi. Bisane nyong ngomong sedina 300.000 nyong lagi mbelani sampean, Bu. Pen catat belanjaan jenah ditambahi. Jadi 300.000 kakian, 200 kakian, 100 ya wis 100.000 ping 30 dinas ulang sama dengan telung. Kok 300 kian gue ngitung kepriwe kok? 100.000 ping 30 dinas ulang sama dengan 3 juta. Yusartina nangarep dewek banter salah. Jadi nek jadi nek ana wong lanang nang kali tengah gaji sebulan lebih dari 3 juta itu termasuk wong sugih. Pak PC kepala desa rawuh mboten iki? Mboten, Pak Lurah terpilih kula paringi pirsa, dados kepala desa niku minimal paling sekedhik jatah gaji niku 3 sampai 5 juta plus bengkoke kuwi. Berarti dadi lurah termasuk Kapolsek balok 2 ya 1 bulan 7 juta kotor niku wis kepotong cicilan lah. Berarti kapolsek termasuk nggone sedekah ya umume wong kotak infaknya pun siap naik satu teng panggung. Saya wiwiti dulu, kenapa harus saya dulu yang sedekah? Nek nyong ora melu sedekah jarene nyong ustadz jarkoni bisa ngajar, bisa nglakoni nggih kotak infak niki asisten kula. Walaupun asisten kula sing nyemplungna duite tapi duite nyong. Kita kowe ngerti dhisik mbok salah paham. Nggih, Bu Muslimat mboten beto arto nggih utang dhisik karo sebelahe. Wis
sesuknya ketemu sarutani. Jenengan rogo dompet. Bapak-bapak monggo ngrogo sakatro. Kajine sarungan rakatro kan ya. Monggo serogo-rogo sekinten malih. Sedekah malam hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak badhe rencana bangun TPQI. Ternyata muslimate nembe mulai titah-titah niki. Kepingin kalih gadah santri niki tanah mawon dereng wonten, tapi kepingin banget bangun gedung TPQI. Santri ini pun wonten, tapi TPQI ini sing dereng wonten. Monggo sesarengan kita mawiti sodako kangge bangun gedung TPQI. Insya Allah ingkang dipun bangun wonten inggene Dusun Depok Kali Tengah. Sinambi maca selawat. Monggo sareng-sareng sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibika al-Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Maulaya salli ala habibika al-Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Wa liman dakha Muhammad wa Aba Bakr Siddiq khairu siddiq li sayyidil khulafa. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Wa liman dakha Muhammad Umar ibn al-Khattabi mubashiran bil jannah wa bil adli shahira. Narjumil fadlil maula asalih bihi halana. Maulaya salli ala habibika al-Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Salim ya Rabbi ala Nabi al-Mujtaba. Wa liman dakha Muhammad Usman ibn al-Affani kanz al-haya wal iman wa mushtaqat du'afa. Narjum ya'ufan dalila maula ikuti hawa ijana. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Wa liman dakha Muhammad Irman Ali Haydara zifrah nabiyil wali wa sayyida syurafa. Narjumil fadlil maula farrij bihi hammana. Maulaya salli ala habibika al-Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiika al-Mujtaba.
sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dipun lanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia muslimat keluarga besar Kali Tengah ngaturaken agunging panuwun. Rencana sedekah dinten menika adalah kangge mawiti niatipun muslimat gadah santri lan alhamdulillah memang pun wonten santri namung bangunane mon ingkang dereng wonten. Niat ingkang saya menika kanthi wasilah sedekah panjenengan dinten menika insyaallah kanthi janjinipun Gusti Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Yang sedekah niku digambarkan kalian Gusti Allah kaya dene nandur wiji siji tukule pitu, barang wis tukul pitu, maka setiap cabang tangkainya 100, 100 ting pitu sama dengan 700. Ngapa malih niki sedekah kowe jenengan teng sasi Ramadan? Maka kula suwun sedekah panjenengan saya sangat, tapi langkung saya malih menawi istiqomah. Senajan jenengan maringi sedasa ewu dinten menika, enjang kumpulaken malih, celengaken khususnya warga Kali Tengah. An muslimat ya kudu matur nuwun kali sedaya warga masyarakat Kali Tengah supados napa istiqomah anggenipun niat ndamel gedung TPQ. Maka Gusti Allah tesi nambahi janji pilih ternyata panjenengan sedaya akan dilipat gandakan jumlah sedekah panjenengan napa malih teng sasi Ramadan menika. Digantos rezekine panjenengan tidak melulu bentuke arto. Halo? Halo? Walaupun dinten menika jeneng sedekah arupi yatra, arta, duit, nake Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten melulu bentuke duit, tapi saged berbentuk badane sehat, sehate walafiat, putra-putri saleh-salihah, kada semangat lakoni ibadah, semangat lakoni salat, keluargane adem ayem tentrem, rezekine lancar. Karirnya bagus niku adalah ganti saking jalan sedekah nggih nolak bala narik rezeki rezeki kang beta manfaat barokah. Amin Allahumma amin Allahumma lanjut terus sampai jam 3 subuh ibune sanggup bapake kuat malah bapake kuat ibune sanggup nyora melu-melu. Kenapa kok ditangleti sanggup napa mboten? Nggih, karena wong puasane ku wong kuat, kuat imane, kuat fisike dipun ngendikaaken fa innas sauma sak temene puasa niku adalah rubuul iman seprapate iman. Sipek ngadeg maning iki nyong. Ben supaya sing teng inggil ora bubar. Oh sami lungguh ya Allah. Antuk yang harus bisa nggih teng perengan kados niku nggih Pak. Nggih ya Allah orang glundung jenengan ya Allah. Berarti bener wong alas niku. Jan kempole niku nganti jantung merga rem niku cakram banget nggih Pak nggih. Saged jenengan teng mriku ya orang glundung ya Allah ngatos-atos Pak. Nggih kula nderek seneng nderek seneng. Monggo-monggo kotakin pake sami dipunetang. Ben masyarakat pirsa lan semangat nginjing antuke sedekah diterasaken mboten namung dalu menika karena niki tesin nembe badhe tumbas tanahe mudah-mudahan saged terrealisasi mbok bilih malonten ingkang ahli wakif mewakafkan tanahnya nggih mugi-mugi dipun kantos rezeki mesti ingkang langkung kathah. Amin Allahumma Bu fa innas sauma rubuul iman sak temene puasa niku adalah seprapate iman sedangkan as-sabru yang namanya sabar nisful iman setengah iman seprapat karo setengah niku gede seprapat napa gede setengah gede setengah. Kenapa puasa kali sabar tingkatane langkung dhuwur sabar? Karena ternyata wong puasa sudah termasuk lagi dalam kategori wong sing nahan kesabarane. Mula sing jenenge wong puasa adalah wong sing kuat. Dados jenengan puasa bangga apa bangga? Sangar apa sangar? Sangar. Ning wis puasa aja lali salate. Puasa ora salat berarti ban-banan tapi ora ini ku pinter jenengan. Bu kemarin di Belanda teng Belanda niku
ada seorang mantan perdana menteri umurnya 93 tahun. Tapi penyakiten karo bojone karo sing wadon. Namanya Dries van Agete. Mantan perdana menteri Belanda melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati. Tapi suntik matinya legal alias dibolehkan dan diatur pakai undang-undang di negara Belanda. Jadi Belanda niku negara maju yang membolehkan suntik mati. Ada Texas, Swiss, Selandia Baru. Jadi Selandia Baru niku saking mriki lurus sama gede munggah dhuwur maring Kebumen nganti tekan Sempur karena tesi menggok maning nah gue kono Selandia Baru. Negara-negara maju ada yang membolehkan suntik mati eutanasia dengan alasan pertama. Itu adalah hak asasi manusia, pilihan masing-masing individu. Yang kedua, jarene negara maju membolehkan suntik mati legal niku karena matinya mati bermartabat. Yang ketiga, tidak menyusahkan keluarganya karena putus asa penyakitan kesuen ketimbang ngerepoti keluarganya, maka jarene lebih baik suntik mati yang legal. Padahal negara kita walaupun bukan negara maju masih jadi negara berkembang, seumpama ngisuk Indonesia adalah negara maju, jangan sampai melegalkan namanya suntik mati. Sebab napa? Kita walaupun bukan negara Islam tapi mayoritas penduduk Indonesia adalah Islam. Kita paham ngendikane pun Gusti Allah, wong kok bunuh diri baik legal ataupun ilegal, ngendikane Allah aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Nek pancen negara-negara maju kudune mikir, masa iya wong penyakitan ora ana tambane mencari negara maju. Yang kedua, apa ya keluargane mboten nonton sing memberikan semangat? Enggak ada yang berempati, enggak ada yang secara psikis dukung supaya ngerti penyakit mestinya obate. Kalau memang orang-orang yang negara maju ngucap bahwa suntik mati adalah mati bermartabat, salah kaprah, kalah karo wong Depok ngkene. Wong Depok ingatase dina-dina mung adol timbul adol di anake pitu dadi wong kabeh langkas dadi cempek. Wong Depok anake pitu ingatase ramane mung dina-dina mung adol Budin tetep bisa nyekolah anake malah anake nang pondok pesantren apa biayanya rake nganti anake ngaji nang pesantren biayanya sepirang-pirang bisi bisa nanggap mumpuni sing krungu-krungu jere tanggapane larang lagi tukul kembang ki dalam waktu semalam ora 15 dina ora semalam ki tukul kembang muk saking percayane karo rahmate Gusti Allah. Tepuk tangan dulu buat wong Depok. Jangankan wonge ingatase tengu-tengu, tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Apal wong nyong karo jenengan padang desane kok. Cilacap ngerti tengu, piyayin Depok kali tengah pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune mana? Nek manak berarti kan meteng. Nek meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wadon mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kan kita enggak tahu dunia pertengungan. Tengu kan uripe nang kelek. Tengu uripe nang kel. Nang kel. Lah ku urip. Nang kelek be urip, Pak. Nek urip berarti kan ambekan. Nek ambekan berarti kan mangan. Nek mangan berarti kan golek rezeki. Nanti tengurip nang kelek ora kelewatan entuk rezeki saking ngarsane Gusti Allah. Lah kok ana wong diparingi penyakit malah nglakoni suntik mati berarti kalah karo. Niku jenengan pinter. Maka wong yang berpuasa harus berbangga. Wong Islam kudu gede atine. Sebab napa bisa nglakoni puasa? Nganti-nganti puasa Ramadan ki agi rame nang media sosial jebule wong Kristen ben golek takjil.
jam 3 sore pada standby arep tuku gorengan, ku tuku takjil, bubur candil. Wong Kristen jam 3 wis arep siap-siap tuku takjil. Lah jam 3 sore kita lagi puasa kan lagi sekarat-sekarat ya gue. Dalah-dalah itu. Gimana mboten? Loh, niki dudu wong Kristen non Islam niku sengit karo dhewek rebutan takjil mboten. Ternyata wong Kristene melu memeriahkan nglarisaken dagangane wong Islam sing padha melu dagang takjil. Tepuk tangan buat toleransi teng Indonesia. Mulane kula sering pengajian niku sing rawuh tiyang Kristen juga ada teng daerah-daerah yang memang tinggi toleransinya, Salatiga, Kopeng, Semarang. Bahkan Kebumen mawon pernah niku 9 orang ibu-ibu Nasrani rawuh teng pengajiane kula, tapi yang nggone ngrawuhi mandan pilih-pilih. Angger kayune sing keras ya ora gelem rawuh. Memang milih supaya napa? Ternyata wong Kristen mawon kepingin ngerti wong Islam kok giat temen bab masalah guyub rukun pengajian. Pernah kula kejadian 2017. Anu, kek ngajine nganti jam 3 subuh kan? Ya mung takon tok nyong genahna. Tahun 2017 saya berangkat ke Indosiar karena tiketnya niku tiket dadak, kula dipun pilih kangge lomba dai Asia, terus lomba dai tapi tingkat Asia, kula ditumbasaken tiket teng Indosiar karena dadak gone pesen. Akhirnya kula saking stasiun Kroya numpak sepur, kula kaget gerbong yang saya naiki Pak ternyata kosong, belum nyongtok si numpak, rasanya ke Cinderella nyongpak. Depan mau nyong marhaban karo gawa bal-balan nyong. Ku gerbange kena go bal-balan ku gerbong sepur. Sing akhire kula saking senenge, wah Indosiar ki mantep ya. Nah kader wong siji sing lomba dai kok dipesena segerbong nyong tok sing numpuk kala klekaran nyong nang gone gerbong sepur kuwe. Jebule wong sombong ki langsung diwalik nang Gusti Allah. Stasiun Kroya kula numpak. Ternyata sepure mandek teng stasiun Prokerto Pasir, Pasir. Jebule maker guduk tiba-tiba gerbonge kula penuh kali wong numpak sepur, sing numpak jebule wong Kristen kabeh. Ternyata karena kula tumbase pesen tiket niku ora dindadak, akhire kula niku diworaken, dicampuraken kali gerbong sing pun diboking teng tiyang Kristen. Ana setunggal kursi kosong kula dicampur nang kono, jebule bener wong sombong ki langsung diwalik, Bu. Ya ora apa-apa lah nyong jagung matang kulis madhep ngulon. Dua orang ibu-ibu Kristen teng ajeng kula, segerbong penuh tiyang Kristen kabeh. Kula tanglet, "Baru dari mana, Ibu?" "Habis ziarah nyong bek mboten." "Ih, wong Kristen ngerti ziarah bareng ya." Lah kula tanglet, "Lah ziarah dari mana?" "Bunda Maria Kalibagor." "Oh, lah ini langsung mau ke Jakarta?" "Iya, kita tadi cuman mampir teng Sokaraja beli oleh-oleh, terus kita mau balik ke Jakarta." "Oh iya iya iya." Ngobrol-ngobrol asik, ternyata dugi teng Brebes waya tong-tong blengangan maghrib kula keturun. Lah ternyata wong Kristen teng ajenge kula, ibu-ibu niku nduwil kula, kula digugah kentangi, "Mbak, Mbak, udah waktunya buka nyong buatin wong Kristen bi ngerti jam buka puasa. Pantesan takjil benggo rebutan." Lah sing akhire kula karena dadak numpak sepur mboten tumbas werni-werni, kula namung ngombe toya petak, kula batalaken puasane kula. Lah ternyata kok wong Kristene nawani takjil teng kula. "Monggo Mbak, silakan iki jenengan dahar buka puasa riin." Kula mandan maju mundur sing nawani wong Kristen. Lah karena ngertos kula mandan maju mundur, wong Kristene ngucap, "Tenang Mbak, ini takjil getuk goreng Sokaraja. Niki saya yakin 100% halal." "Bisa ngerti halal?" "Lah kan tulisannya getuk goreng Haji Tohirin. Sing gawe ki wis lunga kajen mesti halal." Akhire kula mangan telung blindi. Akhire wong Kristen tanglet teng kula, kula mampi ambake penasaran. "Mbak, saya mau tanya ya." "Tanya apa, Bu?" "Jan, wong Islam niku hebat ya." "Hebate?" "Lah, ora hebat kepriwe?" "Lah wong Islam kok 30 dina nggone puasa, ora mangan ra nginum, ora kumpul, nyong sombong." "Iya." "Ora sombong kepriwe lho, wong Kristen nganti ngarani jero wong Islam hebat."
hebat bungi selengti puasa kawit imsak nanti subuh gara mangan rangi numura kumpul karo bojone kepriwara kumpul karo bojone nyong payu rabi beurung lah nyong balik tanya balik tanya kula kali wong Kristen lah nek jenengan wong Kristen ngapurane banget anak puasa apa ora. Ternyata ibu-ibu yang jawab, kami Kristennya itu Kristen Katolik, Mbak. Oh, lapa beda Katolik karo Protestan? Beda. Katolik niku yang lebih dulu muncul, Protestan nembe wingi-wingi bae. Ternyata, Bu, nek Katolik niku luwih lawas jarene wong Kristen Katolik, Protestan nembe wingi-wingi bae. Dadi nek ana wong Islam kok ngeyel, kuwi jenenge Islam Protestan. Islam Protestan kowe. Dan ternyata wong Katolike cerita teng kula, kami wong Katolik ada puasa sebelum Paskah. Paskah niku ya dina riyayane wong Kristen. Sebelum hari Paskah kami berpuasa 40 hari. Uduh, kuwi luwih hebat malah. Wong Islam 30 dina bekayane taun 29. Lah kok wong Kristen Katolik 40 dina guys. Hebat jenengan Bu nyong ngucap kaya kue. Lah terus puasane wong Katolik kuwi kepriye modele? Kami itu Katolik puasanya menjaga nafsu. Ya padha bae, tapi beda Mbak mumpuni bedane. Bedane nek kami wong Katolik puasa 40 dina puasa nahan nafsu, kuwi puasa nahan syahwat. Contoh, aku seneng mangan hamburger. Karena aku seneng mangan hamburger, maka selama 40 hari kami tidak makan hamburger, tapi boleh makan yang lain. Tapi uang yang harusnya buat membeli kesukaan kami hamburger, kami tabung, maka ketika teng gereja kami kumpulkan tabungan sing kudu nenggo tuku hamburger bentuke dadi tabungan diberikan kepada orang-orang yang membutuhkan. Oh, yang kok nyong-nyong men ben-ben paham ben nyong cerita karo wong Islam sing liyane. Contoh nyong seneng bakwan, ya. Nek orang mangan karo bakwan ra bisa mangan. Lah karena puasa ngarep napaska dadinya selama 40 dina orang mangan bakwan. Iya. Mangan sinyane uli. Iya. Makan sinyane uli. Wis gambaran maning iki nyong ben luwih paham. Nyong seneng karo bojoku. Ora bisa nyong urip ora karo bojoku. Tapi karena lagi puasa selama 40 dina nyong ora seneng karo bojoku, uli seneng karo bojone tanggane. Tujune nyong ora disawat besek gethuk goreng. Niku guyonane kula karo wong Katolik dan beberapa ada kenalan saya yang memang Katolik, saya tanyakan memang seperti itu puasanya. Maka kita wong Islam kudune luweh bangga. Luweh bang? Bangga ingatase puasa ora mangan ora nginum, ora kumpul karo bojone lho kok kawit imsak nganti tekan subuh saking percayane karo rahmate Gusti. Orang anak kabar bar puasa terus mati langka. Mboten nonton tiang mati gara-gara puasa. Mboten nonton. Saking percaya nih karo rahmate Gusti Allah, maka kalau di negara maju sampai melegalkan suntik mati eutanasia, kalah karo kita wong Islam. Oh dewek nggone puasa nanti keleleran, nanti dala-dala itu jam telu bagi sekarat-sekarat eh. Tetep ngelakoni puasa saking percayane gedene rahmate Gusti. Maka ngendikane Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang, mangano sing enak turu sing kepenak. Mangan enak niku dudu mangan sate, dudu mangan triwul, kudu mangan nurep kuluban ya udu. Tapi mangan enak adalah wong sing biasa ngeker nafsu, wong sing biasa nahan nafsu, wong sing biasa ngempet syahwat. Ketika mangan, bu mangan apa bae mesti rasane enak. Nggih mboten? Contoh maning, wong ora tau pacaran. Walaupun ora tau ketemu calone, sekali rabi nikah mesti senenge luar biasa. Beda karo sing wis pacaran. Apa maning nganggo ilmu mendung. Ya dipetengi ya diudani. Lurung be halal wis ngetapel kaya ransel.
ngendikan nikah mengko ora krasa nikmat karena napa? Karena wis biasa nglakoni maksiat. Maka semana uga wong biasa ngeker nafsu, ketika pun biasa ngempet syahwat, mangan apa pun mesti krasa enak. Niku ngilmune Mbah Khudori, mangano sing enak, turu sing kepenak. Wong biasa melek bengi, wong biasa ngempet nahan ngantuk, kanggo zikir sholawat, kanggo kelakuan sing apik. Melek bengi tapi kanggo hal sing apik, sekaline turu walaupun sejam tok mesti rasane nikmat. Nikulah sing jenenge mangan sing enak, turu sing kepenak. Maka jari kita i'anatu talibin. Anu ki ngajeni sampai jam 3 kan? Wis ora bu serius ki nyung ki. Apa meneng nganggur ali sing wis ilang kidut ki. Serius banget ki. Nanggone kitab i'ana faqulus saum. Saya ulang faqulus saum. Wong puasa kerasa berat, wong puasa kraos aurat, wong puasa kok kerasa abot. Niku ana dua sebabnya. Yang pertama, ta'ammul iftar. Saya ulang ta'ammul iftar. Tulis. Ta'ammul iftar, ta'ammul iftar. Napa buku napa mboten? Mbeta pulpen mboten. Mbetone napa? Lah kaya kue-kue HP isine nggo isine mung go gawe story. Mesti wis gawe story lagi ngaji ama mumpuni nih guys, ngerti nyong. Ora apa-apa lah. Muga-muga HP ne nggo masang story ngaji ya dadi berkah ya lho Huma. Amin. Bapake. Bapake. Wong lanange langka nggih. Sebelah kana kene. Assalamualaikum. Asta buku napa mboten? Mboten pulpen apa mboten? Kinyong takon temenanan. Ulang. Ngasta buku apa mboten? Mboten, mboten pulpen mboten. Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Pundi pulpene? Kejagongan. Wis nek tekan kene iki pikirane ora nyandak ora iki. Sini masih anak-anak. Masih polos. Dadakan wong lugu kaya iki diarani jare anak pulpen kejagongan barangan. Wis ora sing ora ngasta buku pulpen ndak masalah, saya ndak ada niatan musal tapi niat kita eling-eling dengan ngaten nggih Bu. Hari ini dari hitung cepat, ya Allah ki nganggo cepidir iki soe kan gerdus jan ora modal banget panitia yakin. Hasil infak hitung cepat pakai Quickon, wede kayak pilihan presiden nganggo Quickon. Hitung cepat pakai Quickon infak kita untuk mawiti pembangunan TPQ ingkang wonten Depok Kali Tengah pikantuk dana sebesar Rp6.455.000. Wong kene jebulan gerule akeh sedako ki ngeproki ya. Ye, ulang. Rp6.455.000 insyaallah niki kangge tanda kula panjang sedaya nginjang gone mawat jembatan Shiratal Mustaqim karbatil khatif bagai kilat menyambar let ber langsung tekan swarga lohuma amin. Niki sedakoe mboten namung dinten niki dilanjut mali kersane tepek kene saged terbangun ati nipun nggih. Moga-moga anda dosaken TPQ kita terrealisasi, gadah gedunge kagungan santrine yo kagungan dewan asatid ustadahnya kanthi istiqomah lohuma. Lanjut apa lagi? Nyaman dan kemelakaran gak berbuka gitu ya Allah. Antasan kemeringet ngaya ya alhamdulillah. Dalam iya ki burung rampung nembe beta amul iftar rung be ditulis kon tambahi. Ya mesti dilanjut selalu ala Nabi Muhammad. Wong puasa kerasa abot niku gara-gara ta'amul iftar ngangen-ngangen mikir-mikir arep buka puasa karo ab. Wong wadon ya ora wong wadon kan ora wong wadon kene. Bar salat zuhur bewis mikir. Jangan apa kayak gitu ya. Wingi penembe kolak masane kolak mani. Kok wingi BTG bening masa siki garing goreng tempe tok. Wis mikir gue. Akhirnya lebar salat durus kepingin gawe shop, kepingin tuku TG bening. Wis TG bening kepingin nyambel. Rasane be kepingin tuku bakso gari tuku sate. Anake cing tuku cilok, tuku buatagor, tuku somay.
sejajan warna-warnane kepingin sebuah be buka puasane karo es sirup. Wingi tanggane kulo kejadian buka puasa nganggo es sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir wong buka puasa malah ngragas. Wong puasa malah ngragas. Kabeh salat zuhur be dikumpul-kumpulna. Nyatane apa bae dimasak, apa bae anak pas buka puasa tong-tong blengangan maghrib mengunjuk seteguk air putih ngrasane pun puas. Betul. Laras. Mulane ke satimin. Siapa mau jak lalen? Oh ya bener. Anu lurah satimin pundi niki biayane sing atas napa? Niku sing gede dhewe. Subhanallah. Janora kala karo kapolsek lagi hamil meteng bolong ulang setengah. Ya Allah, Pak Lurah Sadimin. Peten apa-apa? Wong lemu niku tandane makmur. Pak Lurah Sadimin ngenjing 30 April 2024 ketika dilantik ajeng dongane donga buka puasa. Dadi lurah dilantik dongane donga buka puasa. Allahumma laka sudu wa bika. Ya kabeh-kabeh kepingin rasane kepingin diplok. Aspal duntal, besi dilek, semen diplok nanti kadal be diuntal. Ki jadi keproki. Niki namung ngelingaken Pak Lurah Sadimin. Ketika nginjing dilantik donga kali Gusti Allah kula pun diparingi iklam dipilih kali panjenengan tu Gusti, maka mugi-mugi kula saged amberkahi kali pilihanipun masyarakat dateng kawula, saged bangun boten namung secara fisiknya tapi secara mentalnya saged kebangun wadados kepala desa ingkang betul-betul melayani masyarakat. Tepuk tangan dulu kangge warga masyarakat kali tengah. Lanjut. Terus. Muslimat ke tukang parkir terus-terus paket mau. Yang kedua, sebab puasa kraos aurat kerasa berat sebab ta'ammul kasbi. Saya ulang, ta'ammul kasbi mikir-mikir ngangen-ngangen nyambut gawe alias aras-arasen. Nembenya kelpacul wis mikir. Nembanya pengcetok mikir. Ngapunten, teng mriki menawi teng kali tengah kuli bangunan niku sedinten bayarane pinten, Bu? Dalam 120. 120 niku pun kali rokok, kali medangan, kali daharan, mboten? Kuplik we. Bener ya bakul-bakul tiwulang kene malah sugi-sugi. 120.000. Ya daharan rokok ya medangan. Oh, mboten apa niki kula tanglet kalih jenengan kudu jujur. Supaya napa niki termasuk dalam kategori halul misli. Saya ulang, halul misli. Nyambut gawe niku ya sesuai pengadatan daerahe. Umpami niku 120.000 kok wis ana rokoke, wis ana daharane plus medangane. Berarti umumnya nangkene nyambut gawe kan kados niku. Maka sing dadi kuli, sing dadi tukang kudu profesional. Ki wis akeh luar biasa lho. 120 bekar udut, medangan plus madangan, mangkat ya sing gasik sesuai jadwal. Wis 120 medangan udut ya daharan dume tangga perek mangkat be jam 09.00. Orang langsung nyekel pegawain kok kera udah tutup kelepas, kelepus. Loh, ini kita nyalai halul misli nih. Bukan sesuai pengadatan. Berarti itu wis nyolong waktu, nyolong waktu. Wis nyolong waktu, nyolong balung. Nyolong balung ini kepripun. Munggawa adukan semen kuat rong ember cilik. Munggawa seember besi ini setengah. Ini nyolong balung gue.
wis karo angkong, pirang angkong mboten? Gerobak sing sikile telu. Cara mriki napa? Sami. Munggune gawa bata bes karo angkong, kudune karo angkong wis luwih kuat gawa selawe mung gawa 5. Kuwi nyolong balung mboten sesuai dengan halul misli, wis 120 udut medangan daharan, maka rezekine karena nyolong waktu nyolong balung dadi syubhat. Halal ora haram ora kowe. Sira napa lah sing mempekerjakan kowe arep neguran tukang tanggane dhewek. Ora ditegur, malah kita sing rugi. Karena napa tidak sesuai dengan pengadatan, maka ketika bulan Ramadan lagi puasa, jangan sampai puasa jadi alasan. Tapi bagi seorang majikan, atasan, wong sing bayari pegawaian, kok mampu meringankan bebannya sang pekerja karena lagi puasa? Tidak ada balasan apapun kecuali entuk kenikmatane swarga. Allahumma. Berarti nek sasi Ramadan kuli-kuli niku tetap boleh nyambut gawe, tapi tetap sing profesional. Wis puasa, sahure pun cukup. Ketika dadi kuli, mpun niate nyambut gawe. Tengah hari, beduk rasane lemesnya luar biasa karena tetap nyambut gawe. Maka jare kitab Jirimi Iknak namanya, boleh membatalkan puasa alasannya sadul hayah. Saya ulang, pekerja berat, kuli bangunan, ternyata saking panase puasa dehidrasi lemes, maka boleh membatalkan puasanya dari kitab Jirimi Iknak namanya sadul hayah, nyambung nyawa. Tapi di luar bulan Ramadan wajib mengkodok nyarutan puasa sing bolong, paham nggih? Tapi jangan jadi alasan puasane. Termasuk ibu hamil punya bayi lagi nyusoni, puasa tetap dilakoni dengan cara sahur makan makanan yang bergizi. Tapi siang hari ternyata lemes luar biasa capek sayahnya, maka boleh membatalkan tapi sadul hayah kangge nyambung nyawa. Tapi di luar bulan Ramadan wajib mengkodoknya nyarutan puasa sing bolong. Jangan sampai duwe anak gua lesen melas karo anakku lah dadine ora puasa. Maka nek alasane melas karo anake mboten namung mengkodok puasanya, tapi plus bayar fidyah. Karena napa? Mengkhawatirkan nyawa yang lain. Mboten namung nyawane dhewek sih, mengkhawatirkan nyawa si bayi, maka tidak hanya mengkodok tapi bayar fidyah barang. Paham nggih? Sing maha makan Gusti dene nginyong nyusoni anak ya tetap puasa Ramadan saya, tapi aja sombong dinyatakan ngelakoni puasa wajib, maka diwastani putra putri ini make pikantuk yazidul iman. Putra putri ini sing lagi disusoni, sing nang jero kandutan, ibu ini milih puasa, anaknya yazidul iman, ditambah imane teng Gusti Allah, bocahe pinter-pinter, soleh-solehah mergo pikantuk sari-sarinya ibu ini ketika derek puasa. Amin Allahumma. Jaminan, jaminan. Jaminan? Jambolo, kematan ini nyurah picek ya bu ya. Aku ini bener-bener kuyuk. Ngapusi bocah cilik jenengan. Ternyata jam 11. Dalam-dalam. Ya mongko disit wong jenengan nguning lamar ngaji bekur 15 dinatok kok. Menengke pakokam barangan sing alelene sekeong-keong. Dalam-dalam. Oh permintaan Pak Dan Ramil, siap ya Allah. Ngapunten nggih Bu nggih kula dina-dina nate foto-foto. Ya beginilah alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Ngapunten sangat kula nu bocah seneng guyonan. Pak Dan Ramil be kepengin mengabadikan momen raine kula ya Allah. Terima kasih Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek juga. Niki bukan untuk wedi-wedi tikus nang omah niku mboten, tapi gambare kula niki kangge laporan beli beliau dalu-dalu keluar rumah dan tidak di kantor niku karena memang menghadiri pengajian tanggene tengah alas kene Depok. Sinyale angel. Ora apa-apa, wis sinyale wis cemantel nang nggon tebing kono kaya kowe. Ya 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 wis jam 11 niki cukup nggih Bu nggih. Dereng
sing cukup nanggap dewek. Lho wong niki kula badhe saking Jogja bablasan mriki nembe sowan Gus Muafiq kula Bu, persiapan ngesuk bayu rabi nyong. Ora sudah dadi prawan tua nyong. Udah prawan tua maning tapi prawan mepet bos, mepet banget niki. Alhamdulillah niki panci jujur mawon seniki umure kula ampun 28 taun. Nginjing September niku Pak insyaallah 29 wis mepet banget mbok Bu ya Allah. 29 taun. Oh jelas puasa insyaallah karena nunggune be 28 taun jodone kula. Ketemune jebule wong Temanggung Bu ya Allah. Nggon ngisor Gunung Sindoro Sumbing. Dadi esuk lebar ijab kabul ngarep jalan-jalan karo bojoku karo didulangi mbako. Jane nyong wis diomongi nang tunangane nyong. Nyong ora lelenje-lenje jane Bu. Tapi kadang rembet tunangane kita timbang ya kita pol-polan nang nyong. Maka alhamdulillah niki pun jam 11. Catat kula niku pancen munggah jam 09 mandape jam 11. Kula seniki gak ada pakem. Pakeme kula ceramah rata-rata memang 2 jam, tapi tergantung panitianya. Kalau pagi saya naik jam 10, mandap jam 12. Kadang ketabrak zuhur dados jam 12 kirang seperempat. Menawi wayah lebar zuhur sore, kula minggah jam kalih, mandap jam sekawan. Sekawan sonten. Nek dalu minggah jam 09, kula mandape jam 11. Kula rata-rata ceramah niku 2 jam. Biyen kula pernah sombong. Ceramah kula niku 2 jam setengah kabeh. Pas kula niku lagi sombong-sombonge, kula sinom, ya sik sinom barang. Esinom selama 2 jam setengah jen 2 jam setengah niku mboten kerasa. Kepriyare kerasa pada merem kabeh. Tapi jebule wong sombong memang diwalik teng Gusti Allah. Saya ndak pernah istirahat. Ceramah sedinten ping 3 terus. Kula jen 2 jam setengah ping 3. Pirang jam niku? 7 jam setengah kok ngecebres ngomong. Ora mandek-mandek kuwi. Dan saya ndak pernah sakit. Kalau meriang paling mumet, badannya panas, ngombe paracetamol mantung. Tapi wong sombong diwalik teng Gusti Allah. Kula kemarin Mei 2023 meriang rada parah. Seumur hidupe kula nembe pernah kula meriang 2 bulan awake panas, suarane ilang mimisen. Kula cek teng gene rumah sakit, do rumah sakit kula cek radiologi, cek teng gene laborat, ternyata sakitnya memang kecapean. Dokter tak tangleti dok, obate napa men cepet mari nggone meriang. Turu, iku tok jawabe. Boya de larang-larang kon turu tok nyo. Ora bergengsi banget jawabane kan kudune dok obatnya apa? Rabi. Ya iku seneng nyo. Maka akhirnya sekarang saya punya pakem. Datang di lokasi 8:30. 8:30 nanti naik jam 9. Setengah jam niku kangge foto-foto, kangge ngobrol, acarane nopo, dalam rangka apa, kepinginannya apa, hajatnya apa, siapa yang punya gawe, niku ngobrole 1/2 jam. Maka naik jam 9 turun jam 11 niku wis umum kulatur seperti itu. Tapi kayak saya datangnya 8:30 dinaikkan jam 9:30 mandape tetap jam 11. Munggah jam 10 turun jam 11. Diunggahna 10:30 jam 11 tetap mudun. Ya iya ora apa-apa karepe-karepe. Ing sing nyekel mik. Kanggang sen jenengan ngucap karepe gletak nang gawe iki mikene nyong keso. Boleh ngesuk. Ya dipingitan nyong jane Pak. Ora metu ngomong calon pengantin barang. Pakai sarkum. Insyaallah niki pun cekap luar biasa kali tengah Depok. Tepuk tangan dulu buat muslimat kali tengah luar biasa. Matur nuwun. Lantaran wasilah panjenengan kula silaturahim kali sedaya warga masyarakat wonten ing ngene kali tengah, mudah-mudahan hadirnya kita teng sasi Ramadan malam 16 Ramadan kita semua kaparingan berkah agunge bulan Ramadan. Kita kaparingan berkah Al-Qur'an. Lapan jelas dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, musengka manfaat ingkang barokah, diparing istiqomah ngene ibadah, dicaukan dari wabah dan musibah, jadi masyarakat ingkang ahli ibadah. Pungkasan yuswa sakit husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengarumin, samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Karena kula mboten wantun mimpin doa, namung 2 menit mohon sekedap
kita hormat doa ingkang dipun imami kalian akhinal kilam Romo Kiai Ahmad Haudirin kagem derek mengimami doa pengasan tintan menika kaping sepindah Romo Kiai Bapak Kiai Matur Bandu sangat terwuhipun para sesepuh tokoh agama tokoh ulama keluarga besar Forkom Bincang Pak Kapolsek Mandaramil Matur Bandu sangat terwuhipun keluarga besar saking kepemerintahan desa desa Kali Tengah Ugi Matur Bandu nuwun telah mendukung kami muslimat sabi bare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lajeng lidado lere ing kali saking sampe kula menapa saged pinanggi malih wonten sanes majelis amin Allahumma abang kau turumin saya kembalikan kepada muka saya mula ukur pembawa acara semoga usikum anasibitakumullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah pemirsa, demikianlah sebuah video yang telah kami sampaikan untuk kita semua dan mudah-mudahan video tersebut bisa menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga saja video tersebut bisa memotivasi diri kita masing-masing untuk lebih belajar lebih jauh tentang keagamaan seperti apa yang disampaikan dalam video tersebut. Nah, maka oleh sebab itu pemirsa, akhirnya kami terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf apabila ada salah dan kurangnya dan dari kami billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Sekian terima kasih telah mengikuti Kembang Setaman Group. Salam sehat dan semoga bermanfaat.